copot apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh Jayan ya. Jayan Madiun. Yang kita hormati, kita tresnani Pak Bupati, Pak Aomi, juga Pak Jimbing. Lek kula niku paling penak Jimbing ngene. Alo wong ya jempol. Saat ini lambene wong niku ya cepet wong di video. Masalahnya masyarakat sakit. Lambe kali tangan mula ya meng dikongkon cuci tangan kali maskeran. Terus lu wong timbang mati Nabi Nuh diklelepno lu wong. Lu sakniki. Dur tangan puluhan. Niku tesih manual. Pengen delok flora fauna mau ngenteni acara TV nggih. Tangan puluhan. Niku. Pengen delok kucing Afrika ngenteni flora fauna. Ngenteni sedina kadang tesih metune Pak Harmoko. Dah metune Pak Murdi. Cah nom-nom niku mboten roh. Nek zaman niku pernah 20 tahun yang lalu niku tesih ngoten. Kita yang jauh niku misalnya ono telepon niku ngenteni ditunggu Pak Lurah. Wong sing duwe telepon niku namanya Pak Lurah. Dadi sing dadi TKI nek telepon keluargane niku diparani Pak Lurah terus nelpon nampa tenggene Pak Lurah. Dadi Pak Lurah niku ya krungu napa mawon. Itu sepuh 20 tahun yang lalu. 40 tahun yang lalu TV niku didelok wong sak kampung. Nggih. 40 tahun yang lalu niku TV didelok wong sak kampung. Sak teruse 50 60 tahun yang lalu. Terus sing kita peringati niki orang dengan kehidupan kisaran tahun 1600-an. Sing kita peringati niki. Artinya awak dhewe niku bayangaken zaman semonten niku kaya napa niku mboten kebayang. Tapi bahwa keberadaan Mbah Anom Besari punya pengaruh besar kepada kehidupan kita hari ini. Ya untung ana makame ngoten lho. Mila Islam niku wong dikongkon ngubur niku kersane napa? Kersane kabeh wong itu iso dieling-eling. Iki kira-kira nek mati tahun semene niki zamannya apa? Mila didhawuhaken walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanal ladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri-nguri kaya awak dhewe niki dikewajiban ndongaaken nyuwunaken ngapunten ingkang sampun ngrumiyin dhateng kita panjenengan sedaya. Mulai enak Islam parani kuburane diperintah ziarah. Dadi nek ziarah mrengeti ngeten niki jenenge ulangane Islam. Lah mbah buyute dhewe riyen niku luwih angel. Soale mboten enten kuburane. Sesuk zaman Hindu niku luwih angel wong mboten enten kuburane. Ndak dikubur. Nek sing kelas elit nggih kelas Brahmana niku moksa. Ilang raga sak sukmane. Nek mboten ilang raga sak sukmane nggih diobong. Kados raja ngoten niku diobong. Kasta-kasta sudra niku diobong. Lah nek mboten saged ngobong wong ubur rampene mboten iso tuku, iki diglethakke teng anjang-anjang ngoten niku bosok. Kados sakniki sing teng Trunyan Bali. Artinya bahwa kesejarahan masa lalu kita terhadap orang-orang tertentu di zaman Hindu itu sangat sulit untuk dilacak. Sebab sing enten petilasane niku hanya orang-orang tertentu. Sing wong hebat tok. Sing wong biasa pun mboten sing roh hidupane piye. Niku kuburane nang ndi yo ora eneng wong ora ono sing dikubur. Mula ono sing takok, Gajah Mada iki kuburane nang ndi? Iki sing takok yo rada gendeng. Kan takon niku, kalau Gajah Mada makamnya di mana? Lah iya Gajah Mada iki wong Hindu kok takokno makame. Mula sampe nek petuk makam teng pundi mawon, niku mesti Islam. Lha. Persoalan niku makame wong apik napa wong elek? Kalau kita melihat makam niku mesti wong Islam. Sebab napa sing ngongkon ngubur niku Islam. Jadi mulai kadang wong-wong itu nyok takut makame Gajah Mada ini nanti
Lha takon niku ya keliru, tapi awak dhewe gara-gara lumrahe wong niku dikubur, akhirnya awak dhewe mikir, kuburane nang ndi ya melok ngono. Nah, itu yang agak sulit mila. Peneliti-peneliti sejarah Nusantara niku nggih mboten gampil. Sangat tidak mudah. Karena apa? Jejak-jejak petilasane wong lawas niku tidak ada. Tidak komplit. Hanya kelas-kelas elit tok sing enten. Rata-rata itu. Disami teng Islam, sami ya. Zaman Mbah Abdul Muthalib. Wekdal Ka'bah niku diserang kali Abroha. Niku nggih mboten ngerti kok. Lho, sampeyan nek arep nyerang Ka'bah iku gak ngerti aku. Pokoke iku wong lawas mbiyen, mbah-mbahku iki kongkon jaga iki. Tapi nek unta aja, unta iku nek. Baru setelah Rasulullah niku dadi nabi, nembe dipun jelasaken. Sakjane Ka'bah iku apa? Ngoten niku nembe terjelaskan. Ribuan tahun mboten ngerti apa to kuwi. Nembe dipun jelasaken inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Kuwi Ka'bah. Awwala baiti. Rumah pertama ibadahnya menungso nang Gusti Allah ning donya. Iku lagi di ngerteni. Terus ono bekas tapak kaki niku nggih. Lu ya ora ngerti apa to. Ono kaki nyitak ono sampai waktu itu. Niku nembe dijelasaken kalian Allah. Teng mriku panggonanipun Nabi Ibrahim donga. Wekdal Nabi Ibrahim donga, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus sholata faj'al 'afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Nembe dipun jelasaken nek kuwi Nabi Ibrahim donga. Nembe dipun jelasaken iki biyen gunung iki apa to? Kok mbah-mbah dhewe iki hati-hati nek ning kono. Nembe dijelaske iki inna sofa wal marwata min sya'airillah. Lagi dijelaskan. Ini tapi ini kelas internasional kata lho gini, kelas internasional lho. Sing akhirnya ben anak cucu niku mboten kehilangan jejak tentang masa lalu yang paling lalu. Mila akhirnya umat akhir dipun dadosaken niku syariat Islam parani. Mboten niku diparani. Nek iso ya mrono setahun pisan. Nek gak iso ya online nek cara wong sakniki. Fawallu wajhaka syatral masjidil haram. Tapi ra entuk kelalekno, ngoten lho. Tidak boleh itu dilupakan karena seluruh jejak manusia hari ini berawal dari jejak itu. Petuke menungso kawitan niku namine Nabi Adam Siti Hawa ditengeri ditandai namanya Jabal Rahmah. Jadi biar orang tidak lupa. Sebelum menungso iki kuwatane kuwi mek loro tok Adam Hawa ketemu di sofa apa di Jabal Rahmah. Nah, kalau kita tahu di situ artinya bahwa perbedaannya menungso dino niki ini adalah bukan perbedaan awal, tapi perbedaan geografis, perbedaan sosiologi yang disebut dalam agama, dalam Al-Quran wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Bahwa itu perbedaan bangsa itu baru mau nih loro podo. Bahwa kemudian dadi wong Arab ayu ganteng, dadi wong Eropa gede dhuwur rambutnya abang, dadi wong Cina tembem-tembem kriip-kriip, dadi wong Afrika ireng gosong, dadi wong Indonesia cilik-cilik kayak begini, itu tidak pernah merubah dasar bahwa manusia pada awalnya dua, artinya kabeh menungso iku sedulur. Loh, tapi ditunjukkan merono parani. Nah, ini kelas-kelas internasional nih, artinya itu kelas dunia ya. Sing akhirnya awak dhewe bendina dikon rono. Nah, yang menemukan jejak niku Nabi Ibrahim. Gawa putrane, gawa garwane goleki jejak manusia sing nyembah Gusti Allah. Petilasane nendi goleki dicari sama Nabi Ibrahim terus ndonga. Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Ini Nabi Ibrahim. Sampai akhirnya Nabi Ibrahim itu diparingi putra. Top kali-kali ya. Setunggal naminipun Ismail, setunggal naminipun Ishak. Saking Ishak nglairaken Nabi Yakub utawa Israil. Nabi Israil niki utawa Yakub niki gak ada anak 12. Namine Bani Israil. Sing melahirkan bangsa-bangsa yang akhirnya beragama Yahudi, beragama Nasrani, yang akhirnya menghiasi dunia, mengisi peradaban Eropa. Jadi peradaban Eropa yang tadinya peradaban Romawi, Helenisme, niku akhirnya dibangun kalian peradaban yang Bani Israil bareng Yahudi, bareng Nasrani. Nah, di peradaban yang lain niku lahir dari Nabi Ismail keturunan ingkang nami Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi
masalah. Yang akhirnya membangun peradaban-peradaban dengan agama buat manusia. Nah, ini dari nah, akhirnya Nabi Ibrahim ini legendaris, katanya. Dia legenda. Orang Yahudi menyebut Abraham, orang Nasrani menyebut Abraham, garwanipun Sarah. Yang Islam menyebut Ibrahim, garwanipun Saroh. Nah, kira-kira sing disebut Brahma itu kira-kira apa ya Ibrahim? Kok garwane Saraswati? Ono Sarah, ono Saroh, ono Saraswati. Nah, ini kan menjadi pelajaran buat kita semua bahwa Gusti Allah itu wis ngatur. Tapi bahwa simbol dasar asalnya ojo mbok lalekno. Niku nek cara wong Jawa, ojo lali sangkan paraning dumadi. Lha mula akhire awak dhewe niku nek ndelok saka kono, ya kita diajari dari awal. Wong Islam iki ora entuk kok ngino bangsa ora oleh. Ndak boleh. Terus wah paling apik aja ngono, ndak boleh. Makanya rasis niku ora ono wong Islam rasis itu karena pembelajarannya dari awal diajari bahwa ada waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu. Berbeda-beda bangsa, berbeda-beda suku, sing penting sira kabeh pangerten. Permintaan Allah yang namanya pangerten. Cuman nek diterjemahkan bahasa Indonesia niku mboten komplit. Karena terus kemudian menjadi saling mengenal. Karena mengenal niku nek bahasa Indonesia niku ya rada masalah. Napa? Kula niku kenal tikus, tapi pengen nuthuk ndase mawon. Mengenal niku tidak berarti bersahabat. Kula kenal ula, sapa sing gak kenal ula, tapi ben ula pengen nuthuk ndase mawon. Itu karena bahasa Arab dengan bahasa Indonesia niki kalah tuwa. Bahasa Indonesia ini kalah tuwa. Aja meneh kok bahasa Indonesia petuk bahasa Arab, bahasa Indonesia niku petuk bahasa Jawa niku kalah tuwa mati. Kunduran truk niku ora iso bahasa Indonesia. Nggih ta? Pecirit. Sop apa? Bahasa Indonesia ini pecirit. Apa? Ora iso. Kerusupan niku tadi. Kalah tuwa. Makanya aja meneh bahasa Indonesia petuk bahasa Jawa niku masalah. Apa meneh bahasa Al-Qur'an petuk bahasa Indonesia masalah. Karena kalah tuwa. Jadi bahasanya kalah tuwa. Ini mesti harus nyuguhi-nyuguhi. Ngene iki. Komplit ana kopi ini. Oke, Bos. Jahe. Ya ini cek kakak demen. Banyu cek ngelak. Teh, gampang itu yo. Kopi cek ora ngantuk sebenarnya. Angger ora pokari. Kalau disuku pokari itu tersinggung kok Bupati. Rumah sana kiai ini kurang cairan. Nama malih kok disuku terus bangsa larutan penyegar mangkel rumah sana kiai ini panas dalam. Suku rumah seprit di rumah sana kiai ini kembung. Sini wis bener kiai ini ngantukan kopi. Bahasa ini perlu bahasa. Bahasa Indonesia ini udah penuh bahasa Quran, bahaya. Nah, ada bahasa-bahasa yang kalah tua. Dan yang paling berisiko itu polisi. Polisi itu paling berisiko Bang. Kalau sudah berbahasa Indonesia untuk menerjemahkan bahasa Arab, terutama syahadat. Syahadat itu nek sing maca polisi, hati-hati iso musyrik. Saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Nah, saat ini kan nonton polisi menjadikan takut. Saksi itu apa? Ya, Pak. Orang yang melihat, menyaksikan secara langsung. Dan saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Sampai tahu roh. Ini bahasa. Tante pernah lihat ini? Nggak pernah. Dulu saksi itu kan dalam bahasa kepolisian kan orang yang melihat, orang yang mendengar, orang yang menyaksikan secara langsung. Dan ini saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Sampai tahu roh. Nah, ini bahasa. Lha makanya bahasa itu ngaji itu paling enak bahasa Jawa. Nggih. Mulane majelis tafsir bahasa Indonesia ruwet. Karena bahasanya ini tidak komplit. Bahasanya itu tidak komplit. Kalah tua. Itu makanya waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu. Itu pangerten. Yang Eropa itu mboten diulangi ngoten zaman rumiyin. Pokoknya bahwa ras terbaik dunia ini menungso itu ya ras Arya. Yang putih rambutnya abang itulah. Ini cara bahasa Arab Aryanun. Kanjeng Nabi ini nggih Arya. Rasnya Nabi ini ras Aryanun. Rasnya Nabi Ibrahim. Aryan. Jadi ganteng mesti Nabi. Ganteng. Aryan.
Wong Eropa itu mboten ngerti. Dipikir bangsa niku Eropa tok. Makanya wedal Christopher Columbus menembus Tanjung Harapan, wong Afrika ireng-ireng itu dikira neraka. Oh, dadi pengkhianat Tuhan yang disiksa di neraka, dibakar tapi tidak boleh mati iki idele kene. Wong gosong. Makanya terus kemudian perlakuan terhadap orang Afrika itu nggak manusiawi, tembaki dan diperbudak. Artinya apa? Membantu penyiksaan Tuhan. Loh, ini terjadi. Makanya seluruh perbudakan dari Afrika, bahkan impor perbudakan Afrika itu dari Eropa itu dari Afrika. Milo onten sampai dikisahkan betapa orang Afrika itu berlari setiap ada orang Eropa. Sampai untuk menghindari perbudakan itu enten diiris kupingi, lambene diketok bikini. Untuk apa? Untuk menghindari perbudakan. Tapi biar itu menjadi tren, dikatakan itu loh cantik versi Afrika. Belum menyenangkan kan kata di Afrika banyak sekali orang-orang yang kemudian bentuknya aneh. Bibirnya dibikin lebar, dikai pirik, kuping diiris, hidung dipotong. Itu versi kecantikan Afrika. Padahal sesungguhnya itu adalah budaya, atau dalam bahasanya wong pinter ning jenengane indigenous knowledge, pengetahuan lokal untuk menghindari perbudakan. Dan sekian tahun, bahkan sampai sekitar tahun 1900, perbudakan terbesar masih dari Afrika. Ngantos tiang Afrika itu didamel pindang kali tiang Amerika, ditumpuk di kapal kecil untuk dijadikan budak di Afrika. Milo onten peristiwa namanya pun Amistad itu adalah versi orang Eropa ketika memperbudak orang Afrika. Nah, kapal Amistad itu sing akhirnya wong Afrika itu omong karo koncone wong akhirnya pakai bahasa lambeda, lahirlah dari situ musik akapela. Penderitaannya orang Afrika diekspresikan lewat musik, dan itu musik jazz. Kecekel wong Eropa dicampur jadi musik blues. Akhirnya musik blues dijadikan sarana pemberontakan, namanya musik rock. Sampai Indonesia rong 20 tahun tadi rock dut. Ini. Nah, orang Belanda juga sama. Dia nggak pernah membayangkan dunia niku ana menungso cilik-cilik kaya ngeten iki. Makanya ketika Belanda ke Indonesia, dia kekeh bahwa wong Indonesia sing cilik-cilik iki turunan munyo. Apalagi ditemukan bahwa Pithecanthropus erectus tertua itu di Solo, namanya Wajakensis dan Soloensis. Pangkatnya wong Londo itulah sing nyeluk wong Jawa kowe niku anak munyo. Mulukit mulai dino iki sisa-sisane Londo niku aja mbok enggo, Kang. Aja nyeluk kancamu kowe iki anak munyo irung dadi. Kowe orang mesti ngono. Karena perspektifnya adalah Pithecanthropus erectus baik Soloensis maupun Wajakensis. Nek sampean itu masih punya kekuatan, dia punya hak konstitusi wong sikil. Panjenengan Kang Jumeneng ngarsa dalem ingkang tengajeng kita panjenengan sedaya sinuhun ingkang dipun suwun. Lah nek kowe jeneng munyo irung dadi. Lah kita bangga dengan sebutan sakone kowe piye lah ya kowe iki munyo le. Duh, ini sisa-sisa Belanda. Ini bagian dari masa-masa kolonial. Nah, coba terus ngoten. Sampeyan piye Mas? Ngono lho, gak. Lah kowe piye? Wong meneh bapakne. Lah kowe piye, Pak? Bubar. Pak Anton saged basa Jawa? Oh saged ya, alhamdulillah ngono iki sing penting polisi ini paham kok. Lah soalnya acara ini nek ana polisi karo Pak Bupati aman. Kan penanggung jawab Covid iki kan wong loro niku. Nanti kula pun ngomong nek Pak Kapolres karo Pak Bupati kok ora rawuh, aku ora teko. Wis tak hitung mulane aku takok karo Gus Anam, piye teko? Rawuh kok jare. Ya wis teko aku. Mau kok ora rawuh balik kula teng teli wong. Lah sing duwe negara wae ora teko, kula mosok lapor teko. Kok kurang gawean. Niku. Nah, zaman-zaman yang terus bergerak niku kali Gusti Allah niku ditengeri. Agar apa? Agar masa lalu itu tidak hilang. Dan masa depan tidak kemudian mengingkari bahwa ada masa depan karena ada masa lalu. Nah, orang yang paling terkenal karena menemukan masa lalu dan menjadi citra masa depan niku bendina disebut kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina, disebut. Jadi jasa orang itu tidak boleh dilupakan. Niku kelas internasional. Ini sampean tambahi wa ala ali Mbak Anom Besari yo gak oleh ngono sembayang. Ini lokal kali iki lokal. Ngono sampean saking senenge ngono kan tambahi. Wa ala ali Mbak Anom Besari yo gak oleh. Itu kelas internasional. Enggak boleh. Bahkan sampai Ali Ibrahim disebut. Itu artinya apa? Bahwa ada ikatan yang orang
tidak boleh lepas tangan. Jadi senajan Mbah putune Mbah Brohim itu mbuh wis dadi apa, tapi karena kita ini adalah bagian dari sejarah pernah jadi satu keluarga, dibawa keluarga Nabi Ibrahim, mula ya wis dongakno. Jadi meneng-meneng awak dhewe niku ya dongakno. Muga-muga wong Yahudi, muga-muga wong Nasrani balik malih. Dan itu pasti terjadi kapan? Sesuk. Tapi nek itu terjadi ya terus kiamat ning ngono. Mulane gak oleh. Kita tiba-tiba setiap hari hancurkan Yahudi, bunuh Yahudi lho, nek iku mati. Terus piye nasibe awak dhewe? Sing wong Indonesia sing lunga haji kudu nganggo pesawat. Sing iso ki pesawat dhek kok. Nek dhek mati kabeh sampean nglangi. Artinya ini kehidupan bersama nih, koyo ngoten. Makanya orang tidak boleh menafikan, tidak boleh itu, opo, oh tinggalan yang, kalau nggak ada nyembah pohon, aja ngono. Itu loh aja ngono, tidak boleh. Karena apa? Hidup itu rangkaian perjalanan. Ada yang kembali menjadi baik, ada yang kembali menjadi buruk, ada yang stabil, gak tahu berubah. Nih loh. Nah itu tergantung apa? Nek anak-anakan pasti mengalami perubahan. Wong sing tukulan kok iso berubah kok. Iso cempedak berbuah nangka. Sing endok-endokan berubah. Pitik niku lho sing maune sak 5 wulan iku buntute semene. Saiki 40 dino wis 3,5 kg. Berubah. Apakah kemudian pitik iki luwih apik, iki luwih elek? Nggak bisa. Bagi orang yang punya daya beli bagus, sing apik ya pitik kampung. Tapi sing kepengen mangan pitik gak ada duit, ya pitik cepet niku wau. Lha donya kaya ngoten niku. Bagi orang yang berdekatan dengan Arab ketika berziarah, numpak unta, rampung, diretno dhewe. Tapi bagi kita yang jauh, mesti harus menggunakan pesawat. Artinya mesti berhubungan karo Boeing, karo Airbus. Nek sing nang Mesir numpak unta, beres. Urusannya karo suket. Dia tidak berhubungan dengan apapun. Loh, kondisi yang berbeda-beda kayak ngeten iki itu adalah kehidupan berubah. Tidak boleh kemudian orang lupa bahwa ada kehidupan yang terus berjalan dan berubah. Baik perubahan itu menjadi lebih baik atau menjadi lebih buruk, itulah kenyataan. Dan kita nggak bisa menghindar. Nggak bisa menghindar. Ini boleh menghindar. Paman terus dino iki terus gara-gara cari ini bang udah emang Yahudi. Terus bang haram. Apa-apa? Boleh ning sing istiqomah. Artinya apa? Ojo nganggo duit nek butuh apa-apa. Sing istiqomah. Maknane napa? Lah nek sing nganggo duit berarti sik berhubungan karo bank. Soalnya duit niku produksi bank, ora produksi KUD. Wong nek istiqomah ora apa-apa ngono ya. Tidak apa-apa. Rokok haram, istiqomah ndak apa-apa, bagus. Nono wong ngarani rokok haram dan istiqomah saya suka. Tapi ojo lali. 175 triliun cukai rokok masuk APBN. Begitu dia masuk APBN, gue bangun dalan. Nek APBN ini haram, dalan ini haram. Berarti saya ngaramno rokok, ya dosa lewat dalan pemerintah. Saya istiqomah, jadi tidak apa-apa. Jadi orang yang kulon itu seneng mawon, ono wong nang istiqomah, ono bawa. Ono wong itu sing istiqomah. Tapi kan orang ini tidak istiqomah. Jadi ngepenake tok. Ya sepurane nek tiyang pun mboten purun kali bang. Ya kudu mikir nek ajeng maca Quran. Hati-hati nek maca Quran kok ngaramno bank. Wong percetakan Quran iku kabeh utang bank. Sik sadurunge dituku negara. Lah ya iki pikiran, Kang. Dadi lana bener. Jadi jenengan gede bupati ke Pak Jimbing wis bener. Rapat ditap-titik ngono ya sing ngoten iki ya gitu. Ya biasa ya. Nah, ini semua terjadi apa? Ketika orang tidak bisa berkaca pada masa lalu. Ya mulai Islam niku seneng bawalekno mundur kabeh. Bahkan ceritane iblis niki lho, nglawan Gusti Allah niku lho diceritakno. Padahal iblis iku gawenane pengiran. Lho kok iso nglawan kok diceritakno? Kita niki lho duwe murid. Terus wani karo awak dhewe. Niku kadang cerita isin kok. Wah, berarti kowe rapate ampuh kok muridmu ngasih wani lho gitu. Tapi kali Gusti Allah, bahkan iblis itu yang otoritasnya mutlak dikendalikan kali Gusti Allah, ini kok ngelawan, ini kok diceritakan. Itu apa? Agar orang bisa berkaca pada sesuatu yang ada di luar dirinya. Cek ngilu. Begitu itu tidak terjadi, sudah rampung menungso nih. Keberadaannya menjadi pusat di mana dia akan menghadirkan dirinya, bukan sesuatu yang menjadi bagian dari yang lain. Rumah gede di, apik di, bener di.
Akhirnya dia yang urip ya wis. Akhirnya dadi menungso ya ora doan. Ngoten. Mila di dalam Al-Qur'an niku wonten siratal mustaqim niku mawon nyebut siratal ladzina an'amta jualane wong-wong akeh. Jadi kita ketemu dalan bener iku wae niku. Niku nganggo dalane wong akeh karena menungso itu secara periodik akan mengalami namanya kematian. Lah kematian niku la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kok iso maju gak iso mundur. Mata rantainya dihubungkan oleh apa? Ya oleh kehidupan yang sambung menyambung yang namanya alladzina an'amta alaihim. Kuwi agama. Nah, mula sampean delok anggere ana wong konslet, itu pasti mengingkari itu. Dalam hal apapun. Mula sakniki kata teng agama pun nggih kata sing rada konslet. Gitu. Ya contoh misalnya yang terakhir gitu. Wayang buang. Ini kan wong konslet. Karena apa? Dia tidak memahami bahwa di dalam siratal ladzina itu pernah satu ketika menggunakan wayang lali. Lah kok iso ngono? Dia menjadi manusia ahistoris, manusia yang hilang sejarahnya karena apa? Siratal ladzina ini hilang. Tapi langsung Quran sunnah. Dadi ora ana gurune. Wong ora ana sing mati, wong langsung Quran sunnah. Mula ya ora khol bareng ya ora. Wong ora di guru kok. Khole ning ndi? Ya ning perpustakaan, wong langsung Quran sunnah. Mula sampeyan aja ngomel gitu. Ini namanya disorientasi. Lha dadi mula ana menungso kok. Ya ora apa-apa, mula ana sampeyan aja jangan puas. Khol tidak ada dalilnya. Ya pancene kono ora duwe dalil. Wong kiai ini ora ono sing mati, ora duwe kiai mati deh. Ora duwe kiai sing hebat ora duwe. Wong langsung Quran sunnah. Lah nek awak dhewe kan alladzina iku urut ngeten nggih. Dari sini. Tidak pernah melupakan. Wong kene duwe, wong kono duwe. Alladzina yang berbeda-beda. Wong kene duwe Mbah Anom Besari. Wong Tegal Sari duwe Mbah Muhammad Besari. Wong Sewulan duwe Ki Bagus duwe kabeh. Semua punya. Wong Kediri duwe Mbah Wasil. Wong Surabaya duwe Mbah Ngapel. Wong Tuban enggak ada Mbah Bonang. Semua punya. Alladzina ini beda-beda. Karena apa? Jangkauan manusia itu jangkauan teritorinya gak jembar katanya. Wong Demak duwe Mbah Kali. Yang Jogja nggih duwe Mbah Jumadil Kubro. Yang Cirebon duwe Mbah Gunung Jati, yang Banten duwe Maulana Yusuf, Maulana Hasan, semua punya. Lagi kayak ini. Nah ini kalau hilang semua, tiba-tiba kemudian trafone hilang, ya konslet. Medion iki ora duwe listrik. Sing duwe listrik ning wong Malang Karangkates mriko. Tapi kenapa setrum sampai mriki? Ono trafone, ono cagak sampai medion niku wonten trafo wonten cagak. Baru disalurkan ke rumah-rumah. Niku mawon tesih disaring butuhmu piro? 350 atau 900 masuk di meteran. Baru ngono lagi di dalam meteran itu setelah disaring baru nyolokno TV, nyolokno handphone. Kabeh wong sak medion ngerti. Nek jenenge kabel gedhe iki ana setrume, tapi jajalan teleponmu colopno ning kono. Kare gak meledos. Lah ini makanya banyak akhir-akhir ini sampean ojo gumun. Kenapa? Karena orang tidak memahami masa lalu dan seluruh masa lalu adalah sebuah kesalahan. Sampai ono sing ngarani ibuke Kanjeng Nabi mlebu neraka. Sampai ono sing ngarani maca Quran kok diambung. Kanjeng Nabi ora tau ngambung Quran. Sampai ngono. Cara akal kita iya bener. Tapi iki wong-wong sing ora ngerti bahwa di balik itu semua ada sejarah. Aku mau nganggo kitab Imam Syafi'i. Wong kitab Imam Syafi'i ora nganggo Sahih Bukhari Muslim. Ya bener. Tapi kan kudu mikir bahwa Imam Syafi'i ini ku sadurunge Imam Bukhari, Imam Muslim. Sampai yo wong NU ya iso muni. Saya enggak setuju Bung Karno karena Bung Karno tidak pernah menggunakan pemikiran Gus Dur. Lha ngono kuwi dirungokno karo wong ora ngerti sejarah kan pewenak. Lha ya gimana Bung Karno menggunakan pemikiran Gus Dur? Wong Bung Karno iku luwih dhisik timbang Gus. Dulu sing koyo ngono iki gak konslet itu kok. Nah mulai yang Jawi iki ayem dhewe. Islam teng Jawa ayem tentrem. Hatta negarane melu ayem. Dipakani napa mawon. Teng Jawa niki Islame anu Pak Pantun. Aman. Khilafah. Sing kabeh melu sampai cepol bangsane. Kene alah le opo. Meneh kiai. Lho ini bendera tauhid. Dari sapa?
Nah iku bendera tauhid kan kudu Kiai Dahlan karo Kiai Hasyim ngulang buktine yo ora. Ini bendera tauhid ora. Bendera la ilaha illallah iya ora tulisane. Tapi nek gendera iku nek nanggon bukan tak nutupi wong mati. Dia benar jawab. Ini yang terjadi dialektik di masa enak. Loh tapi kamu kalau anti ini anti la ilaha illallah. Ya ora no aku tahlilan la ilaha illallah dino. Coba kira nek logikamu anti genderamu yo anti la ilaha illallah. Aku lho ora tahlil ku ya la ilaha illallah. Ya aku kok seneng gendera PKI ya mau wong Palu Arit. Aku nek Palu Arit gendera PKI mau mbok kei mbok bayar aku mau. Tapi aku nek lunga ning sawah ya tetep nganggo arit, Kang. Nek lunga nu Kang yo nganggo palu. Salah mempan. Ayo Islam yang bener sing cingkrang. Lah apa meneh ini. Ya kan nek ngape? Mari kembali pada Quran Sunnah. Meneh yo kiai wong desa-desa. Kembali ODG. Lah kena kan? Hati-hati dengan bahaya Syiah. Apa Syiah? Itu lagunya Haddad Alwi. Ummi iku lagu Syiah. Lah nek lagu ngono wae Syiah Indonesia luwih serem Mas. Lho kok serem? Lah lagu Indung-indung luwih serem. Kedua tuh Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah, tidak sembahyang, tidak puasa. Lho kok ngaku jeneng Siti Aisyah iki lho ngopo? Ya iku ora kok Siti Aisyah garwane Nabi nggih mboten. Niku ya Siti Aisyah wong Indonesia tuh kok napa ngoten mawon lho. Ngene iki. Lho kurang semangat apa? Mari kita subuh berjamaah. Ya jare nek kiai iki biyen iki subuh ya jamaah, Kang. Tibake begitu bar pilpres rampung. Lho, ya untung ono kiai-kiai ning desa yang tidak terprovokasi kan model-model anyar yang kehilangan akar sejarahnya kaya ngoten niku. Ya Allahu Akbar. Kiai san Allah. Tapi beberapa negara yang kehilangan orientasi sejarahnya niku nganggep kaya ngoten-ngoten niku barang anyar, ditompo. Tah sekolah-sekolah sing basic ora duwe rapor basic pesantren ruku khilafah. Oh inilah. Lah ya itu. Demula Islam itu sangat erat kaitannya dengan urutan kurun dan waktu ben sampean roh bahwa yang dibicarakan orang hari ini itu sudah pernah belum dibicarakan oleh generasi sebelumnya. Sing bahas khilafah niku lho, niku generasi bare Kanjeng Nabi. Wa ulil amri minkum kume iku sapa? Niku pun dibahas. Kume iki ya sing ahlul bait. Jare sing siji, kume iki ya sing genteni Kanjeng Nabi ngimami, tapi karena egonya masih sangat bisa dikendalikan ya wis kume iki sing imami Sayyidina Abu Bakar. Tapi begitu teng zaman Sayyidina Ali akhir pun boten iso dipertahankan rebutan antara Bani Umayyah kan Banu Hasyim. Korbane sinten? Sayyidina Husain penggal kepalanya di Karbala. Lho niku babakan khilaf. Tapi king kiai-kiai wis roh, aja mbok bahas dudu pangkatmu enak. Dhewe ora perlu bahas kuwi wong ora pangkate awak dhewe sing pangkate generasi tabiin cek zaman sahabat eta awur Pak. Aduh. Nah ini loh, kelompok yang satu nih bahasnya enak mana? Lu itu contohnya orang kena dicontoh sahabat yo padu orang sing ngono. Tapi kiai enak le jawab. Wis to iku dudu pangkatmu bahas kuwi. Silahkan kamu bahas iku sahabat yo. Tapi nek awak dhewe alhamdulillah nek zaman semono ora tawur. Islam yo ora tekan Indonesia. Jadi Islam tekan Indonesia iki barokah wong tawuran. Barokah wong tukaran kok nggih. Kita melihat dari sisi kiai iki enak. Wah, Turki ini adalah khilafah. Jadi sapa wong Turki ku mulkiyah. Kayak kata bagi kita yang melihat itu utuh. Siratal ladzina niki utuh di zaman niki sapa? Utuh. Kan ada niku. Nah, itu makanya kita ini diajari termasuk khol, termasuk nopo biar ngerti bahwa kita ini hidup di era tahun 2022 yang kita peringati itu tahun 620 sampai 50 ya 600-an lah. Mbah Hanom Besari ini wong Mbah Hasan Besari niku Mbah Ahmad Besari niku pun akhir 1600 berarti kan jarak putra niku wong Mbah Hanom Besari niku sing panggil Mbah Sunan Prapen iki sik panggil artinya nopo niku santri Giri niku kan sih Mbah Sunan Prapen berarti kan sih diulang kali Mbah Sunan Giri saking berapa pen kan saya diulang Mbah Sunan Giri berarti Mbah Sunan Giri kan diulang kali Mbah Sunan Ngampel lu artinya bahwa di zaman Mbah Ngampel itu ya ono sejarahnya beda. Mbah Ngampel diulang kalian Mbah Ibrahim Asmoro Kondi punya eranya dewe. Mbah Ibrahim Asmoro Kondi diulang kali Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa nyebuti Syekh Jumadil Kubra. Nah Syekh Jumadil Kubra diulang sinten?
Aladina sing sak dhuwure niku sinten? Naminipun Sayyid Muhammad teng Pase. Sayyid Muhammad diulang gurune naminipun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campang. Lah Sayyid Ahmad Jalaluddin diulang kali Sayyid Abdul Malik dateng Mongol. Sayyid Abdul Malik diulang kali Sayyid Alawi Amil Faqih. Sayyid Alawi Amil Faqih diulang kalian Sayyid Ahmad Sohib Mirbad. Ini generasi yang berbeda lagi. Sayyid Mirbad diulang kalian Sayyid Ali Khalil Qasam. Sayyid Ali Khalil Qasam diulang kalian Sayyid Alwi. Sayyid Alwi diulang kalian Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad diulang Sayyid Alwi. Sayyid Alwi ini diulang kali Sayyid Ubaidillah. Sayyid Ubaidillah diulang kali Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Nah, Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir niki sing nglairaken Alawiyin. Bangsane Asegab, bangsane Al-Abbas. Nah, Sayyid Ahmad Al-Muhajir ini diulang Sayyid Aisyah. Sayyid Aisyah diulang kali Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad diulang Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi diulang Sayyid Musa Kadim kalian Sayyid Ja'far Shadiq. Oh, itu ketika terjadi kekacauan politik yang luar biasa teng zaman ini Sayyid Ja'far Shadiq. Ngantos Sayyid Ja'far Shadiq niku curhat nek cara sakniki. Curhat dateng Mbah Buyuti pun datengipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asghilid dhalimin bid dhalimin wa akhrijna min bainihim Demikian laut asyhil. Karena situasi memburuk. Nah, Sayyid Ja'far Shadiq ini diulang kalian Sayyid Bakir. Sayyid Bakir diulang Sayyid Ali Zainal Abidin, satu-satunya yang selamat dari peristiwa Karbala. Nah, Sayyid Ali Zainal Abidin diulang Sayyidina Hasan, diulang Sayyidina Husain, diulang ramane sak Pak Ali ngoten. Lah, Sayyidina Hasan Husain diulang kali Sayyidina Ali. Nah, niki Sayyidina Ali niki sing diulang langsung kalian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, ini kan punya sejarahnya masing-masing. Zaman Kanjeng Nabi ijen, wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah ijen. Zaman sahabat ini zaman membentuk sebuah kekuatan. Walladzina ma'ahu sing bareng sartane Kanjeng Nabi sapa? Sahabat iku asyidda'u 'alal kufar. Itu generasi itu. Setelah itu ruhama'u bainahum, eranya kaum muslimin khulafaur rasyidin rukun. Tarahum ruka'an sujada yabtaquna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Ya, meninggalkan satu generasi yang indah yang mencari keridhaan Allah. Nah, akhirnya generasi itu generasi yang utuh. Bagaimana Islam terkodifikasi. Bareng ngoten niku Islam niku lak medal. Nah, ketika keluar dari jazirah ini digambarkan mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in. Jadi wong Islam wis digambarno ning Taurat ning Injil iku kaya tanduran. Makanya kemudian prinsip inilah yang dipakai oleh para ulama ketika membawa agama Islam keluar dengan prinsip nandur. Prinsip napa? Nandur kazar'in kaya tanduran. Lah, pergerakannya ketika sampai di zaman Mbah Ibrahim Asmorokodi, di zamannya Sunan Ampel, kepethuk pengen nandur sing duwe sawah yang Mojopahit. Tandurane Mojopahit niku Hindu, tandurane Mojopahit niku negara Kertagama Sutasoma. Sebuah bangsa sing gemah ripah lojinawi tata tentrem Kertoraharjo. Sing digambaraken Brawijaya 5, Brawijaya kalih 3 niku nek bar maem niki nampa tamu. Niku piring emas niku langsung dibuang teng sekolah anak. Jadi tiang Mojopahit mboten enggak ada seksi kura-kura niku. Loh, itu menunjukkan betapa kayanya. Jadi ketika Islam niku aja ditandur teng mriki, niki sawah subur. Penakluk 2/3 dunia niku bangsane awak dhewe. Dadi nek ana wong terus menganggap Islam teko iku keteng hutan belantara, niku sampean parane tapuk lambene. Ini bangsa sudah jadi. Struktur ketatanegaraan didasarkan pada kitab namanya Negara Kertagama. Piye carane urip bebrayan sing sae didasarkan pada kitab Sutasoma komplit. Sementara tawaran yang paling menarik waktu niku misalnya cara Islam niku lak bab swarga paling enak, jannatin tajri min tahtihal anhar. Swarga banyune mili. Lho ngoten niku nek ditawarno teng Jawa, Medion ngoten. Lah kok sami kali kampung kula. Banyune kathah. Banyune milih, artinya tidak mungkin pembawa Islam menjelaskan surga tentang air terhadap masyarakat yang di situ banyu tok. Artinya, dan itu harus kita pahami. Itu di generasi siapa? Itu di generasi wali, di generasi Brawijaya 5. Sakniki wis mboten perlu saya menjelaskan ngono.
Ora perlu. Nahruhu min labanin. Kali ini teko susu. Wong mriki mboten patek seneng ngombe susu. Orang Nusantara tidak punya kebiasaan minum susu. Minum susu itu kebiasaan daerah musim dingin karena untuk kebutuhan kalori. Untuk mencukupi kebutuhan kalori ya susu. Kalau susu itu kira-kira nek musim dingin ora metu, maka di musim panas susu diatosno namine keju. Utawa susu dibosokno namine yogurt. Iwak diawetno jenenge sarden untuk kebutuhan itu. Lah kita ora ono ngombe susu lah bocah cilik tae susu. Wis gedhe wis ra patek dulu. Nah ruhu min khamrin. Kali ini teko minuman keras. Mungkin ini ora patek seneng mendem asline ngono, mek gaya tok. Lah itu kan bukan kebiasaan mendem apa minuman keras itu untuk daerah musim dingin, untuk daerah musim panas kayak ini dhewe ora cocok. Lho. Jadi mula sampean gelem, pernah ndak ada naskah-naskah kuno tentang penyebaran Islam yang disuruh menceritakan tentang bagaimana nikmatnya orang masuk surga? Ora ketemu. Sing ketemu niku nggih pokoke sing nyebarno niku wali ngono ta. Yang membawa Islam itu wali. Sing akhirnya digugat kalian pengetahuan modern sebab wali niku ora ono catetane. Di catetane ndak ada buktinya, catatannya enggak ada. Ya wis. Tapi santri ya tetap ngotot wali. Tapi orang ilmu pengetahuan modern akhirnya ngotot sing nyebarno Islam niku saudagar, pedagang. Tapi begitu dilihat dari sisi ilmiah, sing bener sapa? Yang santri yang menganggap penyebaran Islam itu adalah wali. Sebab napa? Agama sebelum Islam niku Hindu. Hindu niku sing oleh ngomong agama niku namanya Brahmana. Kasta tertinggi Brahmana itu yang boleh ngomong agama. Kasta kesatria para raja ora oleh ngomong agama. Kasta Wisya, kastane pegawai betul oleh ngomong agama, termasuk kasta Sudra ndak boleh ngomong agama. Sudra niku petani pedagang. Sak sugi-sugihe petani niku Sudra. Sak sugi-sugihe pedagang niku Sudra, ndak oleh ngomong agama. Apa meneh kasta ngisore jenenge Paria, kastanya para pengemis. Kan tambah ora oleh ngomong. Apa meneh ngisore Kuca. Lu pencopet niku tukang ngentit. Lan hati-hati, tukang ngentit niku kastanya Kuca. Kula aja ngentit bansos. Lu Kuca. Ngisore Kuca enten Mleka. Mleka niku maling tapi nek konangan mlayu wedi. Sing nganggo topeng, sing nganggo wedi. Mani maling tapi wedi konangan. Isin iki ya. Teng ngisore niku enten candala. Maling tapi nek konangan wani. Niku begal. Niku nek mati paling gak ditikus bangsane ngoten. Nah, karena kasta tertinggi itu Brahmana, maka orang mungkin wong Hindu kok disebarkan oleh pedagang. Lah, sing imbang kali Brahmana di dalam konsep Islam niku sapa? Ya niku wali. Sami-sami la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Jadi mula kita punya kiri nyebarno Islam niku wali. Nah, wali ku ya ora nganggo referensi napa-napa. Wali kok nganggo misalnya nyebarno Islam nganggo tulisan nggih mboten. Wong wali niku nek butuh napa-napa langsung download. Langsung online. Wali niku nek butuh napa-napa langsung online. Online teng pundi? Ya ning hard disk Gusti Allah. Nabi Muhammad waktu Isra Mi'raj kan dituduhaken wonten cloud. Hard disk besar di langit niku. Kotak segala tahu bahkan sampai rambut copot kapan niku catetane oh. Ngono niku namanya lauk. Hard disk atau cloud. Sing wong Yahudi Nasrani mbayangaken naminipun Tabut Sulaiman. Nek tiyang Yunani mbayangaken naminipun kotak Pandora. Niku lha tiyang Jepang kotak Doraemon. Lah nggih ta? Niku kotak segala tahu. Lah mula menungso niku bisa berhubungan dengan hard disk niku. Mula wong nek atine nyawane niku terhubung kali hard disk niku. Ya ero. Sesuk godhong ndi sing arep ceblok iki semerep. Mula wali niku weruh sadurunge winarah karena hatinya terhubung dengan cloud niku. Wis poyo padha karo handphone sampeyan iki lho. Nek terhubung kali hard disk mriko, kali provider, napa mawon weruh GPS-e urip. Mula wong biyen niku ora ono terus dadak mikir NU 100 tahun ke depan, ora perlu dipikir. Lah wong wali-wali niku GPS itu sing urip. Dadi sesuk minggu nanti Kang. Dadi wali-wali niku wis ero nek cloud niku sesuk Indonesia presidene sapa? Ku bener. Wali-wali niku bener nek sing dadi bupati Madiun Kejimbing niku wis ero. Mbok ora potongan niku yo ero niku tetep dadi. Lha sinten sing bayangaken iso dadi bupati niku sapa? Wis guru. Duit ya pas-pasan gitu. Tapi ning kono niku catetane wis ana, wis ngoten niku. Dadi mukano. Wong niku nek GPS-e urip niku ora perlu kuwatir apa-apa blas. La khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun.
Lah mula wali-wali nek butuh apa-apa ya langsung download ngoten mawon qalu rabbunallah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu. Download mula. Lah mula sampeyan niku nek jane ngono gampang uripmu tatatane wis ana. Lah cuman kuotane sampeyan kan gak patek gede. Oh gak patek gede, oh gak tau download. Jak download ya Allah ya Allah ya Allah. Turu. Ya Allah ya Allah ya Allah dia ngono. Keringingan ya Allah ya Allah. Halah suwene lho. Wali-wali nih. Download. Jadi kehidupan saat ini niku sajane ngono kehidupan versi cloud. Cuman nek cara saat ini kan pakai kartu nggih. Terhubung dengan provider. Niku paketane nggih enten punan. Paketan nopo mawon kan enten punan sak paket iki, paket bicara, paket nopo kan pun komplit. Begitu paketan entek ya cek ini mati. Nyawa niki terhubung kali cloud niku. Mula nyawa niku ya wis beto paketan umure piro, jodone sapa ngoten niku. Begitu paketane umure entek cek mati. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Pik ngono mati. Lha mula no kelakuane ati kan padha karo kelakuane kartu. Digawe napa mawon catetane on. Enten. Sampeyan nelpon wong ngono bengi-bengi tetep catetane ono, pulsane ya tetep kalong. Oke. Lah mulane sampeyan iso kirim donga, kirim Fatihah, kirim napa kan persis kayak kartu, kirim gambar, kirim file, kirim napa. Cuman kudu syaratnya nek ngirim kudu duwe kuota. Nek kuotane ndak duwe, apa yang harus dilakukan? Ya golek wifi gratisan. .co.id. Lha mula awak dhewe ya dikirimi nyawane awak dhewe karo nyawane wong lira niku, wong saged silaturahmi antar rohani, kirim Fatihah, kirim donga, kirim Quran. Ning syaratnya awak dhewe yang duwe kuota, tapi kan kuotanya dhewe cilik, maka kita diminta menggunakan kuotane wali, kuotane nabi. Nek teng wau niku .co.id, nek niki ila ruhi ila hadrati. Namine tawassul. Lha niku lho sale wali niku nek download ya tenanan selawe taun ngeten ya Allah ya Allah ya Allah. Download. Bahan besare download. Downloadane tenanan. Lha niku, lho mangkane sampean niku aja ado-ado karo pemancar. Nah, mula awak dhewe golek wifi gratisan iki dari tempat-tempat yang di situ dulu adalah dipakai untuk qalu rabbuna Allah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Ya golek wifi ziarah kubur napa niku lho. Iku. Baru kemudian ngoten niku wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal munalqat kirim gambar kabeh. Lho niku jenenge share it niku. Nah, tapi kalau kita nggak punya paketan ya nggak paketannya wali, paketannya nabi. Lho ngono kono sing nggak percaya. Masa donga iso didom sak donya? Ndak bisa. Hah, wong iki karo teknologi cloud. Ora ngerti. Sampeyan lho ora perlu lunga ning ndi, cukup ngenteni ning omah. Bal-balane Arsenal, tinjune Mike Tyson. Ora perlu lunga, tunggu ning omah ngarep TV. Enteni wong siji teng mriko ndelok, disuting unggahno satelit. Begitu dinaikkan ke pemancar satelit, dibagi sak donya jenenge siaran langsung. Bagiannya padha, jame padha. Ora perlu lunga ning ndi oleh siaran langsung. Mulane ana wong ora percaya donga iso didom, wong niku ora duwe TV. Itu teknologi cloud. Jadi umat Nabi niku wis kebiyen disudono. Kono hard disk, ada cloud, downloaden. Supaya sesuk pas di print niku file oke, downloadane akeh. Download salat, download Quran, download nopo. Begitu di print mithqala dzarratin khairan yarah, mithqala dzarratin syarrai karo di print. Sampeyan gak tau ngeprint belas ngono. File salat yo gak di print, Quran gak di print, belas gak ngeprint, ra duwe file apa-apa. Begitu sesuk di print not found. Loh, ini kan teknologi cloud. Wes mulane zaman Kanjeng Nabi didangu karo Abu Jahal, "Ya Muhammad, lawangi Masjidil Aqsa pira?" Cagake pira? Kanjeng Nabi kan ra ngitung cagak. Apa yang terjadi? Gusti Allah ngutus malaikat Jibril. Ya Jibril mudhun, napa? Siaran langsung. Itu kan ada. Akhirnya gambar Masjidil Aqsa ditunjukkan ke depan Rasulullah. Loh, Nabi Muhammad zaman semono wis ditunjukkan cloud, wis ditunjukkan hard disk. Lho kok saiki umat Nabi Muhammad malah mundur. Wis zaman kaya ngene iki bakas kathok cingkrang, bakas jenggot, bakas tutupe irung, bakasan opo kan. Mila akhirnya begitu ana pertanyaan lima ta'akhirul muslimun wa taqaddamal akharun, ya dhewe gak iso jawab, umane dhewe gak maju. Liyane wis mikir langit awake dhewe wis mikir kathok. Ribut perkara kathok cingkrang, ribut perkara kunut. Opo? Sing kunut wis kunut, nek gak kunut ya gak kunut apa. Sing penting salat subuh. Mas iki gak ono ribut kunut, gak ono ribut. Napa-napa umpamane gak sholat subuh. Dah.
Wali itu hidup selalu dalam suasana seperti itu, berhubung dengan cloud nih. Makanya ketika wali-wali ini menghadapi negara yang gemaripah, negara yang maju, wani la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Dan wali-wali tidak pernah menafikan haram itu musyrik, enggak. Itu kejayaan bangsa ini diakui oleh para wali. Apa yang baik, apa yang kuat dijadikan landasan untuk mengenalkan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kerangka kazar'in, untuk seperti tanaman. Ora tabrak. Lu tiba-tiba bangsa ini adalah bangsa jahiliyah, pangkel. Mbah Buyut itu dulu jahiliyah. Dia kan urung kenal agamanya Allah, masa fatrah. Makanya saya kula niki mbok keliling donya niki. Ndak pernah kula niku minder dadi wong Indonesia, mboten tahu. Kula sarungan teng Amerika iki biasa. Nggih. Di rumah sana sampean dolan kula niku tekan saruban tok. Kula niku penggaweane kula keliling donya. Sampai bangsa napa mawon wis tak parani, sampai ke pedalaman Tanzania kula petuk singa niku kula wis tahu. Depan karo singa. Aku ya ora wedi tak padano kucing wae. Ya karo ora ula. Bangsa besar. Kalau kita mengaca dari peradaban yang terjadi antar negara, kita punya kesamaan, sama-sama kuat. Yang Arab dua kisah cinta naminipun Kais dan Laila. Yang Eropa nggak ada kisah cinta Romeo Juliet. Yang Cina nggak ada sampai ingtai. Kini yang duwe ada lu duwe. Roro Mendut, Rono Citro. Orang Eropa punya orang kuat namanya Samson, orang Arab duwe Sam'on, kini duwe Bantung Bonto Koso. Kono duwe kisah ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella, kini duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe kewan iso ngomong jenenge kura-kura ninja, kita punya kancil nyolong di apa sih gak duwe kabeh. Ketika bangsa kita sedang mengalami kesaduan gitu, dirundung musik yang indah, kita punya kebanggaan bahwa Arab punya alat musik namanya terbang terbuat dari kayu dan kulit. Eropa punya alat musik namanya gitar terbuat dari kayu dan tali. Bangsa kita punya alat musik namanya gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Oh, kok iso tiba-tiba bangsa tempe, berarti kowe ora wong Indonesia. Wayang elek, oh berarti kowe ora wong Indonesia, mesti Indonesia anyaran. Wali-wali menghadapi kaya ngono ndak pernah risau. Akhirnya kaya kula ngeten iki kudune kan Syekhun Ustadzun ditandur di tanah Mojopahit, akhirnya diceluk kiai. Kula ya kudu nampa. Sing jenenge kiai ternyata gak menungso tok. Didu. Jadi Syekhun Ustadzun dijenengi kiai niku didu. Kuat endi kiai menungso utawa kebo kiai slamet apa tombak kiai pleret. Ternyata 500 tahun berikutnya sing kuat tetap kiai haji. Dengke salat didepno jenengane sembahyang. Zaman semono kabeh sembahyang. 500 tahun berikutnya sing menang kalimat sembahyang isine salat. Mana jokumun stil pidun muridun santri. Dan itu berlaku sampai hari ini. Yang dilakukan oleh para wali itu berlaku, tidak pernah melukai dan menyakiti bangsa di mana Islam ditahan. Orang me agama sampai kendaraan itu pun kompromi. Karena sing teko kawitan mriki niku Honda. Mas yo RE King ikhlas diceluk Honda. Hondamu apa Kang? RE King. Ya apa? Seluruh minuman botol iki jenenge Aqua senajan metune Ades. Ya mi sedap ya diceluk Sarimi. Seluruh pembalut niku Softtek lho. Soale kawitan teko niku Softtek, ono Soklin yo Ringso. Seluruh pompa air niku Sanyo. Mila wong mriki niku mboten pernah gumun dengan kelakuan ibu-ibu nek wulan poso dina riyaya bungkuse kawan isine renggi. Lho kok tau komplain. Kearifan seperti ini iki lho. Ini nek gak wali kan. Akhirnya pelan-pelan begitu kalimat-kalimat mlebu. Wali mulai bergerak. Lah menungsone diapakno. Ben dadi Islam menungsone. Ya wis titipno Kanjeng Nabi. Karena di sini nih menungsone beda-beda, ya sudah titipkan ke Rasulullah. Beda agama, beda budaya, beda bangsa, beda bahasa. Wis titipno Nabi, wong Nabi nate ngendikake, nek wong niku pancen beda-beda, sing penting tanggung jawab. Nabi ngendikake kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kalian semua adalah pemimpin yang saling bertanggung jawab. Mula akhirnya wis sing maune wong Indonesia beda-beda dadekke siji dalam konsep ra'iyah, sing akhirnya diserap ke bahasa Indonesia menjadi rakyat. Rakyat niku maknane nopo?
beda-beda tapi tanggung jawab. Beda agama, beda suku, tapi hiduplah saling bertanggung jawab. Makanya kemudian bangsa kita yang berbeda-beda diarani rakyat. Iku sing mulang Kanjeng Nabi. Ro'iyah niku dawuhe Nabi. Begitu ro'iyah wis saling bertanggung jawab dalam sekian perbedaan, lho kok mbok kafirno. Iki karepmu piye to, Bang? Lho mulo kiai-kiai gak ngafir-ngafirno wong lho kabeh iki wis ro'iyah, kabeh iku rakyat. Dan satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup menyebut warga bangsanya dengan sebutan rakyat hanya muslim Indonesia. Lho sampeyan ngono kula gak. Dan ro'iyah ini menjadi struktur negara paling tinggi, namanya Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat. Ini bahasanya bahasa Arab. Nek ro'iyah ngumpul jenenge musyarakah yang dikenal dengan masyarakat. Lah nek dadi siji ana apa-apa wasyawirhum fil amri lakonono jenenge musyawarah. Insyaallah. Lho akhirnya konsep ini berlaku, menghasilkan teritori, menghasilkan area besar, sing akhirnya kemudian area itu dipanggoni ro'iyah. Sebab sing gawe teritori, menggawe area niku wali, mula diarani wilayah. Konsep wilayah itu adalah bukti nyata bahwa ini daerahnya para wali. Nah, nih. Mula dhewe niki selalu menghargai wali. Karena apa? Membuatkan kita namanya wilayah. Sing akhirnya nopo? Wilayah niku dinggoni beraneka ragam, dan agama menempati ruang ketemu dengan manusia beraneka ragam. Mula agama nek sing nyekel santri tetap hidup dengan keragaman dan keanekaan. Mula agama gak tahu pisah dengan keragaman dan perbedaan. Mula sing nyekel santri agama niku mesti ayem. Sebab mesti keanekaragaman niku digawa donga. Ya agama. Wa'tasimu bihablillah. Ini hablillah ini donga ya taline pangeran. Dan jangan tercerai-berai, mula donga itu pun jadikan sarana persatuan untuk menjaga perbedaan niki wau. Akhirnya kecekel kiai donga ya bareng-bareng. Sing pinter sing donga, liyane amin. Dene nek sing gak trima kesuwen ya amin. Ngono ya Allah. Dan itu kemudian menjadi kebiasaan dari masjid turun ke kampung-kampung. Ketika sudah menjadi menyebar kabeh melu donga, jenenge istighosah. Begitu panggonane ramot, pindah teng alun-alun. Begitu pindah teng alun-alun, ndonga ini menjadi kerekatan kebersamaan untuk menjaga ro'iyah. Tekan alun-alun kabeh melu, bakul odong-odong ya melu, bakul sepanduk melu, bakul arum manis melu, bakul tahu melu. Terlibat semua, roda ekonomi berputar, kebersamaan terjaga. Lah nek sing ora nyekel santri donga, ya tambah ijen. Ini tok maune di 10 kan iki tok ini. Lha terus maune wis maune ngene dadi garengan karep umum-umum lah. Ini tidak punya konsep menjaga rakyat. Karena apa? Iki duduk tukule saka tradisine para wali. Lho kan kok kono kan ketok. Sholawat itu aslinya ijen-ijennya gak apa-apa. Tapi nek sing nyekel para wali, sholawat ini menjadi gerakan kebersamaan. Mulai ibu-ibu, napa kumpul. Karena sing dicekel ulama niku basicnya beda-beda. Ya menghasilkan sholawat juga beda-beda. Dan itu ada di dalam tradisi beda-beda. Bangsa sing santri ya yang ini santri ya. Marhaban ya nurul aini, marhaban jandal husaini Allah, marhaban. Alumni Timur Tengah ya. Para baib ya. Cinta duluran. Assalamun mustamirun ulakini atajanta santri. Nek wong Medion ya beda. Wong pancen senengane dangdut, ini dangdutan. Ya Rasulullah salamun alaika ya Rabi Asyani wa taraji. Sing senengane Jawa ya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Angliya numpak perahu layar. Oh begitu nih kita siji kumpul teng alun Madiun bersolawat. Sing teko Habib Syekh putih ya nana wadan. Nek sing teko wireng berarti mafia solawat. Segala yang ada dalam hidupmu ngono nek. Bener-bener teko wireng ya bebas. Ndak terus kemudian putih kabeh ya biasa ning ngene.
Salam sholawat sebelum mati. Kusali. Ya itu ketika sudah begitu itu terjadi, roda ekonomi berputar, bakul petis teko, bakul tahu teko kabeh teko, bakul slayer teko, bakul sepanduk teko, tukang son payu, tero payu, sampai gagang pancing niku payu. Oh, ini. Kalau itu terjadi di mana-mana terjaga. Itu santri. Terus santri ini kok kiai ini mati, gune mati. Karena kiai santri tonggone urip bareng, begitu mati tonggone diundang diceluk, ayo ndongakno Kang, sampai 3 dino, sampai 7 dino, ngantos 40 dinten. Begitu 40 hari, biar nggak lupa, setahun pisan jenenge khol. Begitu khol, mulai gurune kelas khol lokal, sik kelas guru besar khol tahunan, makame diziarahi, roda ekonomi berputar, roda kehidupan berjalan. Nek wis ziarah lunga niku napa? Bis payu, pariwisata payu. Niku makame wali dodol sego urip, ngojek urip, bakul kathok urip, bakul tasbih urip, sampai copet urip ning makame para wali. Kuwi iki kehidupan. Lho makanya bangsa itu terjaga. Begitu kok ning makame wali niku jenengan delok. Betapa indahnya. Ya ini teko, dilalah tuwa ngono. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu ngalah Muhammad ngene. Wek. Kalau sing siji teko, urung rampung iki rombongan teko meneh. Kiai ini nom. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebelah ini yo tenang ora kok. Rame-rame ini boten. Rukun. Kiai ini teko siji ngawiti ingsun. Iki rung rampung niku wis teko sijine. Ibadallah rijalallah, aghizuna li ajalillah, wa kunu aunana lillah, azanallah bi fadlillah. Urung rampung sijine teko beda maneh. Terakhir ana sing teko iki rung rampung saka Madiun, nggo megapun cilik. Rombongan saking Dawanti tenggo teng bis. Liru ora sing padu. Betapa. Akhirnya orang-orang ziarah sing mau Madiun, ziarah nang endi? Sing teko Jogja nang Mbah Anom Besari. Akhirnya tempat gurunya bersemayam, melahirkan rasa cinta terhadap tanah di mana gurunya bersemayam. Lek itu terjadi di semua tempat, itulah langkah awal membangun hubbul watan minal iman. Lho mula santri saya seneng ziarah, ora ono sing dadi teroris. Kenapa? Dia sungkan dengan makam guru-gurunya yang di mana mula teroris itu ora ono sing seneng ziarah kubur kayak gini. Jadi mulai penjenengan Pak Polisi. Situasi seperti ini, kebangsaan yang seperti dibangun oleh para santri, sekali-sekali diapresiasi. Caranya pripun Pak Bupati, Pak Kapolres? Gampang caranya. Nek ono ziarah Wasri Pali Songo, jenengan sing nanggung bisi. Lah nggih lah. Lah nek ngejak jenengan barang itu kan ya wektune benten to kan. Nek bisi tok sing lunga kan sing penting duwike ora meneh. Lunga terbangun. Makanya kemudian bangsa ini kuat. Terus kiai ini ya tahu diri. Santri itu punya kebiasaan karena dulu punya pengalaman mimbar-mimbar masjid di zaman konflik antara Bani Umayyah, Bani Abbasiyah, itu diku sarana pidato alo-alo wong. Akhirnya kemudian santri biar itu tidak terulang, kiai ini niku sing sekti, paling sekti. Wonten kiai niku paling sekti. Nek kaya kula niku mboten patek sekti. Ngono, ceramah itu mboten sekti. Misal panitiane pegel Gus sampun ndalu iso. Tapi kiai sing paling sekti wis khotbah. Boleh pun khotbah niku ora ono sing wani alo-alo. Interupsi tep ora bakal ono. Sak muni-muni niku khotib niku. Mula kersane mboten misuwi wong dicekeli tungkat kali dikongkon maca tek. Lah nek maca tungkat penyekel tungkat karo maca tek ora mungkin misuwi wong. Ittaqullah, ora mungkin cekeli paling. Ittaqullah. Ittaqullah haqqa tuqatih. Paling ngono tok. Wis paling galak niku. Ngono paling galak. Nek begitu tungkate ilang. Teke ora ono. Ora Jokowi ngono lha. Mengantisipasi tongkat itu penting kan ini polisi. Lha bola kagene Pak Bupati delok harus kan tongkate nek isih normal gak apa-apa. Ngono ngene-ngene delok sesuk kirimi tongkat. Nggo tongkat ngono. Lah nek saiki ae maca tek ngene. Teke ucul kesebul kipas angin bubar. Lah ini mekanisme membangun satu sistem agar terjadi kenyamanan dan kelayakan. Ndene mula santri itu punya estafeta kehidupan yang luar biasa. Teng zaman Sunan iki kok zaman ngerti, oh iki zaman kidung,
Zaman nopo? Waktu itu nek Islam tidak disampaikan dengan kidung, bubar ngulangi wong Jawa angel ora umum. Wong Jawa niku terutama nek mati niku iso urip maneh kok biyen niku reinkarnasi. Sementara Islam niku nek mati bablas. Lho niku akhire sampekno kali tembang jenenge maca pat. Soale napa wong Jawa niku hobi nembang, sampaikan dengan tembang. Lho wong Jawa lungguh niku weruh lintang niku nembang kok. Ya ning tawang ana lintang cahayu. Weruh mentok iki nembang. Tok mentok tak kandhani mentok kok dikandhani. Weruh semut nek semut irengan anak kepopong kang nembang. Lha niku wong Jawa. Lha aja meneh kok ngono, bojo minggat niku nembang kok. Kang Bali Sri nembang. Wong Jawa. Nanti mulai akhirnya niku urip lagi nembang. Nah itulah rangkaian kesenian, rangkaian kebudayaan, termasuk wayang ya dalam rangkaian itu. Di era itu. Lho sampai hari ini itu iso dinggo. Lho dene sampean ra seneng ya wis. Ini diulangi mau copat tembange. Iku saka innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Urip aja lali sangkan paraning dumadi supaya ora lali sangkan paraning. Keke mau copat. Urip iku maca barang papat. Barang papat niku napa kancane nyawa sing medhun ning alam donya manggon jero raga. Dulur papat, 5 pancer sing loro sebelah tengen bagian gandoli, loro sebelah kiwa bagian nyasarno niku. Nah sing tengah pancer niku garis dulur papat 5 pancer. Nah mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo kiwa iso nganggo tengen. Pancer nek pengen bojo ayu nganggo tengen ya Rahman ya Rahim. Nek nganggo dulur kiwa ya sunah mata kaji aji jaran goyang. Nah nek pengen rusa sing tengen la haula, sing kiwa sunah mata kaji aji bantung bondo. Oso nek sugih tengen ya lah apa? Ya Fatahu ya Razak salat duha, lan nek kita dulur kiwa ya nggawa pitik cemani munggah gunung ka. Ah ya ngono mah. Ngono to. Lengge, lha mulane kiai kali dukun niku padha. Angger tirakate kuat padha mantine. Nggih sami mawon. Golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun rata wadus ya ketemu. Nggih sami padha padange. Ming padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong ngono tok. Golek pitik ilang ngangge lampu, ngangge sentolop ya baterene ya isih utuh, nganggo blarak digendel diobong, pitike ketemu ya blarake entek kok. Obonge bedane nar karo nur. Urip-urip. Sampeyan ngono ya sik ngerti. Ya kudune ngerti wong sampeyan nembang bendina ngono ora ngerti. Ngertine meng sing keri cokot boyo ngono ae. Ngene-ngene iki ngerti ya, sampeyan sing bagian kenembang. Mula tembang kang kawitan Mas Kumambang. Mambange nyawa medhun alam donya. Fan fukhruh ditiup teng jero raga. Sambut ngapati mitoni wacana. Nek wis bar Mas Kumambang tembange mijil, menungso 9 wulan mijil lahir, mijil lanang apa mijil wedok. Nek mijil lanang ya wedhus loro, nek wedok mijil wedok wedhus siji, nek wandu ya siji setengah. Nggih. Ngoten niku. Lha mula ana sing ribut perkara Dorja mati. Lho mati kok dhek kepengin dikubur wedok ya. Kuburan wedok. Lha wis ngene kok angel malaikat gak bakal ketelisut ae lho. Sakno wong dhek wis niat dadi wong wedok. Lah ya wis turuti ngono. Wong sik uripe sampean ra iso nyegak, mosok matine dicegah. Wis jarno ngono. Njaluk dikubur wedok kuburan wedok ngono angel. Lah dhek njaluke ngono malaikat ra bakal ketelisut mesti didelok manuk mundi, Nduk. Riyen pun enten ilang ora bakal ketelisut. Nggih lho nggih. Lho niki sampeyan tak critani ini malah ketelisut. Nabi Musa niku ajeng dicabut nyawane. Malaikat jero ditempiling. Sampai remek raine niku, tapi malaikat yang balik malih. Matur teng Allah, ya Allah niku sinten ajeng cabut nyawane kok kudu ditempiling. Macam-macam iku Musa, aku tau dikomplain biyen. Demi Nabi Musa niku sowan malih. Malaikat jero sowan Nabi Musa. Ya Musa, apa tak tempiling meneh? Ora. Nyawamu lho wis expired. Wayane tak cabut. Coba cabut kondo sik, wis kowe wingi tak kandhani. Wong nek wis tuwa iku rambute putih. Niku yo rambute putih, utune protol. Wis tuwa rambute putih, utune protol. Ngono. Akhire no. Ya sesuke ngono wong Yahudi mikir kabeh. Kok supaya gak dicabut malaikat ya rambute disemir, untune didandani. Sampai akhirnya wong Yahudi itu saking pedine, dosane akeh. Aku sesuk nek mati ya. Untuku jabutono. Wuluku gunduling. Akhirnya tenan begitu wayahe mati cabut untune wulune dikerok supaya napa dikira bayi begitu dikubur ngono niku malaikat mongkar nakir lho bayi mati jare wis mau bayi kirim nang malaikat Malik krono bayi kirim nang malaikat Ridwan malaikat sing jaga swarga ya Ridwan iki ana bayi mati bayi opo ora iki ora ketelesut ora lho kok iso iki ora bayi iki dicukur buktine apa wis meneng kok aku lak dhewe dari oke itu dari ini tak celuke
Ayo dadani mudun, cok lambenan. Dadani cuing. Lho kan iki gak bayi kok. Ngono. Dadi ono mati turu tono wis. Sik urip ya dhewe gak iso nyegah mati secara tipu. Cara wedok. Wong poconge ya padha. Nggih, ngoten iki. Ngoten. Dadi segitu aja sedaya. Oh, lho webut. Nah niku nek bar Mas Kumembang, ijil, nah bar mijil tembange kinanti. Lah cilik-cilik niku sangoni kanthi agama, kanthi akhlak diulang ngaji, Pak Bupati memfasilitasi TPQ, TPA untuk anak-anak kecil, madrasah, sekolahan, SD napa niku bagian dari menjaga kehidupan kinanti. Sangoni ra gelem ngaji saduk. Lha nggih ra gelem ngaji saduk. Ngaji diulang angel tempiling. Wong tuane ra trimo tempiling sisan. Lha nggih. Wong hayawan natik kewan sing berakal. Akale metu nek kewane ditahan. Santen niku nek arep metu ya klopone diplathoki, diperes, diparut. Nek ora diperes diparut ya ora metu santen iki. Lha niku pendidikan kinanti. Soalnya napa kinanti kok gagal lolos sampean. Anak menungso kesusul tembang sinom, wis bakal tadi tanom wis mulai ndablek. Apa meneh nek wis bar sinom niku asmara, dono wis mulai ke taman asmara, wis tak kucing rasa coklat. Lah nek bar asmara dono tembange gambuh bakal jungku lanang wedok mulai bangun rumah tangga. Nek wis bar bangun rumah tangga kepethuk dandang gula, ketemu dandang pahit, ketemu gula legi. Entuk bojo bagus ganteng kaya Pak Mbing ya gula. Entuk bojo wis rupane elek, ora tau duwe duit, senengane ngramal tugel, bendina diuber Pak Anton, pahit iki uripe. Iku dandang merasakan manis pahitnya kehidupan. Nek bar dandang gula tembange durma, urip wayahe berdharma bakti, nek duwe pengetahuan keilmuan negara kayak Pak Bupati, dharma bakti dadi bupati, dharma bakti dadi polisi, sing kiai dharma bakti ngaji, sing wong sugih dharma bakti bangun, sing gak diopo-opo dharma bakti kerja bakti. Dah angel durma. Semua manusia kudu duwe dharma baktine dhewe peto-peto. Lek dharma ora nang berdharma bakti, menungso kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis linu, untu wis protol iku pangkur. Patu naga mangap kok wis mengkeret dadi gambar cacing. Lah iki pangkut. Mau nguber bal sedina nang lapangan kuat saiki nguber putune ra gelem atus wis melet-melet. Wis senengane pangkur nang mungkur, nang mlebu masjid. Ra ketang setahun pisan riyo. Nang golek dalan padang nang mlebu. Soale nek pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat, terus copot raga sak sukmane. Terakhir tembange pucung menungso ming dipocong suku-suku Pak. Tok. Lebokke lawang ciut, mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Peduk malaikat mungkar nakir takoni marabbuka apelo huruf ini apelo Allah apelo Allah apelo tawapuk karo malaikat mungkar nakir goblok diulang Allah muni apelo but malaikat rokib sik lho aja tempil iki muni apelo iya ilat bediyun ilat rokok ilat bediyun nek wis gelem sinau durung wis sila agrono wayahe ngaji ya teko iki catetane ana lho catetane ana sinau tapi kok turu ora apa-apa nek ngaji ngelek ya matane ngaji nek ngrungokno ya kupinge ngaji nek turu bokonge tok sing ngaji ndengke lha begitu takoni endi ngajimu ning moto mboten gadah kuping mboten atase teng bokong enten ya Allah hitung iki bokonge wa tasyadu arjuluhum ya bokonge bokong ngaji bokongmu mlebu swarga bokong tok ya Allah lha niku mula sampeyan iki duwe kesempatan sinau pokoke wis pokoke sinau nang Gusti Allah, mulane sampeyan ana toreko iki nang mlebu. Ra ketang daftar tok ora apa-apa bila perlu ngenyang. Wiritane pinten ya ping 100 mboten kuat. Tapi ora kuatmu ping anu 99 niku jenengan sing 50. Jenengan kan sopir, kula kan penumpang turu ngorok tekan nggon. Nggih pun kersane jenengan kuat nyopir ya paringi rokok pun bengi. Enggak diulang ya Allah, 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 ya Allah. Turu. Lagi latihan kok wis mati, sak waya-waya mati kecatet matine wong sing wis gelem belajar. Oh, ora. Apa ndang melu nek ana toreko ndang melu mbuh apa torekone kene. Nggih. Nek ora gelem sinau marabbuka. Marabbuka pak cemplung nang neraka dicangkak gulune sampean melet. Dadi wareng. Wedi lho akhirnya cemplung nang neraka diuget ning jero neraka. Ben gak mati diangkat gantung kaya siwur, tutuki modal madil keterangan bodol, gecek kaya ajur mumur kaya ketebok bosok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut cakap wareng udek-udek gantung siwur terangan bodol ketebok bosok. Jadi ilmu wong lawas niku. Betapa kuatnya membangun pengetahuan supaya wong selamat, wong yo ngerti agamane Gusti Allah. Lah begitu niku tembang wis dadi mosok ora ana musik, gekne musik.
Ning musik zaman biyen gamelan kei rumus slindro karo pelok. Muni nang ning nang nong dangdang gung. Nang ning nang nong dangdang gung. Uripmu ya nang kene ya nang kono. Nek pengen pungkasan apik dangdang gung dangdang nang Sang Hyang Agung ndang bali nang Sang Hyang Agung. Lho ngono tok. Lha urip ya nang ning nang ya nang kene ya nang kono, kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik. Urip menungso ya ngono, kadang apik, kadang elek, kadang ning kene nabuh terbang, ning kono nabuh kok ngene. Wis biasa kok urip ya wis ngono niku, nek apik terus malaikat, elek terus iblis. Nek menungso ya kadang apik, kadang elek. Ya nang ning nang ya nang kene ya nang kono. Tapi nek pungkasan apik dangdang gung, dangdang balik nang Sang Hyang Agung. Lah wong Medion kadang ora ngerti. Nang ning nang nong dangdang ngono. Nang ana ngono iku nggih. Enten. Noco. Nang dang kluduk itu. Nggih. Nek wis rampung begitu ngono dijak mangan bareng, persaudaraan, persatuan, wala yaqutu ala tu'amil miskin, tumpeng dadekne siji, ingkung dadekne siji, mangan bareng, cempret kabeh wijikane mawar kenanga kan. Kanthil uripmu mawarna-warna kenanga kena ngene, ning atimu kudu kanthil nang Gusti Allah. Ngono biyen iki nek mulang ora kaya haram, musyrik ngono. Iki berarti ra guru wong ngene iki. Iki termasuk sing perlu ditertibkan. Lha niku itu generasi itu. Generasi semono kenapa begitu halus? Wali-wali biyen niku berat. Karena sing dihadapi niku Brahmana itu semakin tinggi nilai spiritualnya, dia semakin menghilangkan diri, menghilangkan jejak, ngelakoni namanya Upanishad. Upanishad itu menghilangkan jati diri. Pada tadi Brahmana terkenal minggat tadi bakal dawet itu jenenge Upanishad. Bagaimana keduniaannya semakin diturunkan. Nek wis bar Upanishad ngelakoni namanya kabumian. Ngelakoni urip dharma seperti bumi. Bumi niku tambah dipacul, tambah tidak tambah subur, tambah diisingi, tambah subur, semakin dihinakan semakin kuat ketahanan batinnya. Wis ora cantol nang donya baru ketika nakoni upawasa niku semandek di satu tempat, ora mangan ora ngombe ora temok bojo. Mula Islam ngulang Syahrusiam ora mangan ora ngombe ora temok bojo kok kaya upawasa. Mula akhire Syahrusiam diarani wulan puasa. Nembe terus akhire wis ora mangan ora ngombe ora temok bojo, mandek terus persiapan ngeracuti moksa. Lho wong biyen. Lah mula begitu wali-wali teko kok penuh simbol kebanggaan, jubahnya gak mlebu wong Jawa. Mula akhirnya wali-wali zaman niku sampai teng zamane Mbah Anom Besari niku napa? Ngangge tarekoh yang tidak terlalu menampakkan simbol. Tarekoh niku sing ora ketok simbole niku wonten. Tarekoh niku aneh biyen niku. Tarekoh yang semakin tinggi spiritualnya semakin ora ketok. Niku dadi tahalli tajalline niku ora ketok. Lha tarekoh awal niku enten. Sing ora kok tambah bulu-bulu gede, ora tambah ngalim, tambah ra ketok simbole dadi kaya wong biasa. Tarekohipun naminipun tarekoh Maulamatiyah utawa Malmatiyah. Mursyidipun naminipun Syekh Hamdun bin Ahmad bin Ammarah. Niku nek wong mriki niku sing paling angel riyadohe niku. Supaya atine iku resik ora ana liya saliyane Gusti Allah. Nek nglakoni apik aja ana wong ngeru. Sampai wong niku nginget nyacak senengane turu masjid tapi ra sembayang. Kuat ora tetep nglakoni sembayange didelikno. Kuat mboten nglakoni apik nek disangka elek, dikira wong ora sembayang. Supaya atine ora ana liya meng anane Gusti Allah. Niku sampean kira-kira ora kuat, wong sakniki ora kuat. Sangka elek ono sembahyang ngarep dhewe niku. Bila perlu imame wis sujud awak dhewe sik rukuk. Di fase Allahu Akbar. Ora periode niku Malmatiyah. Lah tiang-tiang Malmatiyah niku gak ada ilmu namine pun maul hayat ayat iki. Niku ya sepunten niki ya iso mati bolak-balik maka generasi wali itu niku ono ngene akeh. Niku wong Maulamatiyah. Saking angele tarekoh niku kangge tiyang awam, mula teng Ihya dipun bahas kali Imam Ghazali dipun haromaken kangge wong awam. Termasuk mursyid Maulamatiyah niku Syekh Abu Yazid Syekh Abu Yazid Al-Bustami niku salah satu mursyid Maulamatiyah. Ning mursyid ora pate niku tarekoh sing ora ketok. Jubah, ngoten niki diketok. Wong ra iso dienggo tandu. Lambi syar'i diketok. Ketokane jenengane syar'un. Wong Jawa ora dikurup ain duweni monggo potong syar'un dadi sah. Dadi diketok separo tadi niku mawon Jawa niku. Niku tarekoh Maulamatiyah. Niku tarekoh paling jlimet. Wali-wali Maulamatiyah niku kuburane ning kono. Kadang niku ning kuburane niku diparingi batang kucing, paringi batang kirik ngono. Mulai tiyang nek mboten paham tradisi Maulamatiyah begitu diwiriti niku. Wong sakniki terus wiritan ning makruh. Lho kok metune kirik? Wah iki kuburan kirik. Ora ngerti nek kuwi wong ulama
Iya. Ini toreko dawa iki tak jelaskan kan subuh ora kata. Dan wali-wali dhisik niku ngoten niku. Demi terus akhirnya termasuk Mbah Anom Besari. Betapa muliane. Wong iku turunan dem termasuk pangeran, termasuk raden. Untuk menghindari keduniaannya, menembus basis-basis tinggalannya Brahmana. Sing dinggo nggih Muhammadiyah. Akhirnya terus meng tadi tukang gawe gerabah. Tapi dasar wali, makanya ya si untu-untuane ini tuh biyen nggih gerabah. Ya kalau ngoten niku. Kapan ra kelas Mbah Kasmi, kula ora bakal kacang. Wong Muhammadiyah. Niki generasi apa? Generasi berikutnya niku tarekohe namine Akmaliyah. Ning ngene Ibnu Arabi. Akmaliyah ini tes-tesan apa? Caritin kongkon maca syahadat ya diwaca ngono tok, tapi kongkon syahadat ya emoh. Begitu wis 7 tahun diceluk, "Enten maca syahadat menek klopo?" Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah. Ndas dipake wutrok ning ati. Sing delok ya kaget lagi dikon syahadat kok malah bunuh diri. Ah Caritin musyrik murtad mati. Ternyata napa? Tangi berkata niku dangel-dangel ngene tangi. Lho, kowe iki dikon maca syahadat malah bunuh diri. Cari sapa aku bunuh diri? Ngawur ae. Wah, aku ora bunuh diri, aku tak jajal Gusti Allah yen ning tenan apa ora. Nah mau wis tak jajal, aku wis yakin Gusti Allah ning tenan sampean wani gitu. Alas kobong iki dijajal. Padha-padha saka dawuh kun kaya kun geni iki digawe panas kali Gusti Allah. Tapi Gusti Allah yang duwe kekuatan sing disampaikne dateng menungso. Napa? Ya Hayyu ya Qayyum. Dadi jajal kuat ndi? Geni apa ya Hayyu ya Qayyum senajan kliru ya kayuku ya kayumu. Ya ora kobong wong yakin tenan. Nah ini kira-kira sampean jajal-jajal nek gekek kobong nang mlayu kok. Jajalan. Dadi wong-wong Akmaliyah niku yo kendel-kendel yakin-yakin wong apa-apa wis tau dijajal. Niku. Sampeyan pengen jajal iku ora sepur parek. Gawe tenda teng mriku maca la haula 3 tahun. Nek wis mancing yakin la haula, ngadeg ana sepur lewat duding, mandeg. Ngoten niku. La haula wala quwata illa mandeg. Mandeg nek sampeyan yakin manjing tenan. Mbusak gara-garane mbupane kempes mbuh napa ya. Tapi ini gekek ketaprak melayu wae ngoten niku Akmaliyah niku ngoten niku. Dadi kendel-kendel. Ono perang nggawa golok ono sing diwaca ya. La yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Urung wae ora bakal dijajal mlebu tengah-tengah medan perang ora wedi. Lah wong sakniki ora tau jajal napa-napa. Wong kalimat pangeran dilatih ning lambe ora diyakini dadi jajal. Tapi ora apa-apa. Wong ora jajal iki oleh. Mulane toreko-toreko sakniki niku enteng, jawarih ngono sing penting. Ya ya Tuhan nafsul mut. Nah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wa tadkhuli fi ibadi wa tadkhuli jannah. Sing mulai dilatih nyebut ya Allah ya Allah ya Allah labini ya Allah ya Allah ya Allah. Ndasik ya Allah ya Allah ya Allah supaya napa? Supaya nek ana apa-apa niku balike teng Gusti Allah. Ndas keceduk masya Allah. Tangan demuk panas subhanallah. Ngoten niku tok sikil kepecah telek masya Allah. Supaya kabeh balike ning pangeran. Sampai delok telek delok pitik munggah masjid alhamdulillah. Lha nggih tiyang niku nek pun dilatih jawari nyebut Allah delok pitik munggah masjid syukur. Alhamdulillah pitik munggah masjid. Baru melek ya. Begitu jerot alhamdulillah akhirnya santriku iso praktek toharoh ngresiki telek kudu masjid. Lah nek ra ono telek le praktek piye? Apa kiai terus mari kita praktekkan mencuci telek. Lho ora oleh kok kiai kok telek munggah masjid. Tapi nek sing nggo munggah masjid itu pitik ora apa-apa. Lho kelas ya dhewe wis ning kono wis ora apa-apa. Allah ya Allah. Ono sendal ilang masya Allah, wah sendal hilang Nabi Allah. Oh, nek wong urung tau dilatih sendal ilang, wedhus sih ngono. Akhirnya ning atine ana wedhus, begitu sesuk di-print ana wedhuse. Wedhuse digeleki, dus mrene dus. Iku ya apa ning atine wong iku? Nggih kula mboten trimo ya Allah wong niku mlebu swarga. Lah kok iso? Lah kula nate dituduh nyolong sendale wong niku. Padahal kan wis ngerti ra ana wedhus nyolong sendal. Iya ya Allah latihan ya tadi. Wong sakniki belas ra ono sing dilatih. Wis dianggap ngene mulane kadang Allah. Jadi kata dilatih ya. Begitu no ding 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 sinyal hilang. Langsung bakso itu. Lalu gampang. Allah. Kewan kereta-kereta ya Allah. Ruku-ruku dana. Menjadi orang tahu dilatih Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe mesti. Tengge. Tarekah inilah yang dulu mewarnai kehidupan para wali. Dan itu masih kuat di generasinya Mbah Anom Besari. Makanya ya dodol gerabah. Niku. Tapi wong jenenge wali. Wali niku angsal falahum ajrun ghairu. Mamrun itu ganjaran sing ora tau pedhot. Begitu wayahe mati ya tetep mumbul. Mulu makam wali iku ora kok perkara saktiane panitia mboten. Ya jeneng to falahum ajrun ghairu
ngono itu ganjaran sing ora apa pedhot. Sebab napa? Jaga menungso, jaga agama, jaga bangsa. Dawuh watini wa zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin niki diugemi demi buah tin simbol Nabi Nuh, wa zaitun demi zaitun Nabi Isa, Nabi Ibrahim, wa turi sinin simbol Nabi Musa, Nabi Muhammad napa simbol wa hadzal baladil amin, dan demi keamanan bangsa dan negara. Jadi bantal orang Islam ini sumpah tentang keamanan bangsa dan negara. Nah itu harus ada untuk menjamin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, bahwa manusia memang dibikin yang terbaik. Ini harus dijamin biar kebaikannya nggak hilang. Harus ada yang menjamin, kedokteran, departemen sosial, departemen apa mawon itu untuk menjamin, ono bupati untuk menjamin agar manusia ini tetap baik. Nah, tapi kebaikan manusia ini dari sisi fisik akan hilang, untune protol, untune nopo. Tumarotatnau asfala safil illal ladzina amanu wa amilus lihat kecuali orang yang beriman dan berkelakuan baik. Lagi urusan ini ya kiai sing jogo agar iman dan kelakuan ini tetap baik tak urusannya. Tapi bahwa kemudian manusia yang baik, agama yang baik, ini dua-duanya butuh jaminan. Apa jaminannya? Keamanan bangsa dan negara. Tanpa keamanan bangsa dan negara, manusia yang baik akan hilang, agama yang baik akan hilang. Nah itu tugasnya keamanan. Mula panjenengan liyane salat duha ya aja keslekep bener. Ono polisi cinta sunnah barang-barang niku yo. Polisi iki njogo bagaimana kemudian kiai ngaji aman, menungso apa-apa aman. Mula keamanan bangsa dan negara itu mutlak. Akhirnya santri duwe pasukan jenengane Banser, duwe Ansor, ikut bersama-sama menjaga keamanan bangsa dan negara yang menempati teritori yang disebut wilayah. Berhubung wilayah niku sing damel para wali, santri niki peneruse para wali duwe wilayah bernama NKRI, mula santri mengatakan NKRI harga mati. Jadi harap niku menungsone apik, ganteng-ganteng, agamane apik, tapi dua-duanya hilang karena apa? Tidak punya keamanan bangsa dan negara. Nah niku tugas TNI Polri itu keamanan bangsa dan negara. Kula mek cerita tok, ndak ono sing ganggu keamanan bangsa dan negara, kula mek cerita tok. Tapi panjenengan kedua TNI Polri boleh mengeksekusi. Kenapa? Jaminan keamanan bangsa dan negara panjenengan. Jihad panjenengan itu keamanan bangsa dan negara. Nek kiai mulang ngaji. Nek Pak Bupati jogo menungso ben tetep apik piye carane omahe apik, panganane apik, nek loro sehat itu kasih panjenengan. Sing nuturi ben menungso tambah apik kelakuane, imane apik, bagian kula sing jogo Pak Polisi. Dan tidak boleh di antara tiga ini terjadi perpecahan. Dan makanya bangsa ini terjaga. Wali ini dikhol. Dan ini kita merasakan duit bangsa negara saling membangun, ini lagi siji. Dan kabeh seperti ini semua punya kenangan indah terhadap tanah-tanah di mana gurunya bersemayam. Bangsa ini akan jalan. Amma ba'du. Jadi ini kayak mukadimah. Niki dereng mulai. Niki lagi pembukaan lho kayak ngaji durung mulai oke mukadimah. Ini kalau kita walaupun amma ba'du dereng lho kiai ngaji niku nek mukadimah niku mesti amma ba'du. Nang kula kita dereng kayak niki kan amma berarti kalau iki rampung mukadimah nih. Jadi jam pira ta? Ora nggawa jam. Jam setengah. Wong kula mulai ini jam setengah siji. Jadi ini yang jadi sing kita paham itu adalah bahwa ini rangkaian besar. Anu besar menempati satu fase kehidupan di sekitar tahun 600. Saya dewi tahun 2020. Di tahun itu ada apa? Tahun 600 ini ono apa? Kok tiba-tiba kemudian ulama-ulama pesisir ini bergerak semua ke pedalaman? Kerajaan-kerajaan yang tadinya di pesisir kok tiba-tiba pindah ke pedalaman. Nyai Lanjar kok tiba-tiba geser menjadi Kanjeng Ratu Ini apa yang sesungguhnya terjadi di tanah Nusantara? Itu kan menandai pergeseran negara maritim berubah menjadi negara daratan. Pergeserannya itu sebab nopo? Kok tiba-tiba wali-wali yang mau yang pesisir kok tiba-tiba kemudian bergeser di semuanya di generasi ketiga, kok pun mulai teng pedalaman. Dan cerita orang pesisir mulai hilang, muncul kerajaan-kerajaan di pedalaman. Dan ngono iku aja dibaleni. Kenapa?
karena itu adalah awal di mana kita kalah dalam ekonomi perdagangan internasional ketika tahun 1515-an 1920-an bangsa yang menguasai perbatasan laut internasional dikalahkan kali Portugis. Para meswara sing teng Malaka takluk akan kali Portugis teng zaman Panglima Perang Al-Portugis. Akhirnya pintu masuk ke perdagangan internasional dikunci kali Portugis. Negara kita menjadi negara yang mulai miskin karena tidak bisa mengakses perdagangan internasional. Dan cara itu sampai sekarang masih dipakai kali Singapura, Malaysia, di mana Singapura, Malaysia dikasih 1 jam lebih awal dari jam Jakarta kali Inggris. Akhirnya kalau Malaysia punya 1 jam lebih awal dari jam Jakarta, berarti bursa efeknya buka 1 jam lebih awal daripada bursa Jakarta. Di era perdagangan valuta kita kalah. Arab bertahan dengan itu juga nggak mudah. Dulu itu awalnya. Makanya kemudian pergerakan wali-wali masuk ke pedalaman Jawa Tengah, masuk pedalaman Jawa. Nah, di Jawa pedalaman ini sebagian besar ini tasih kuat adat budaya Majapahit. Ini kuat. Makanya wali-wali sing iso nembus teng pedalaman, di wali-wali Maulamatiyah, wali-wali Ahmadiyah. Ini termasuk Mbah Anom Besari. Ini kita pesisir. Nah, setelah itu di generasi berikutnya pun zaman Mbah Ahmad Besari, termasuk Mbah Basaria di Madiun, hubungannya kali Jogja. Itu pun era kerajaan, makanya dimiliki ini termasuk daerah Mataraman nih, Mataram. Hari itu sih kuat, zaman itu pedalaman daerah mereka itu sih kuat. Nah, itu butuh wali-wali maulama. Nah, wali maulamatnya ya sampean takoni. Aja meneh kok identitasnya. Wong penampilannya wis dilangno. Ya ora ana wali maulamatnya kok ngaku bapakku iki wali, ya ora bakal ono. Akhirnya wong Jawa niku kena pengaruh niku. Termasuk wong Jawa niku mboten seneng terus ndudukno turunku iki. Ora usum wong Jawa. Mula paling ngertine karek Mbah Netok, wujute wis ora tok Jawa niku. Canggah. Marenge udek-udeke gantung siwure terangan bodole ketepuk bosok ora ora. Wong Jawa mana kita tidak pernah punya kebiasaan terus ngaku-ngaku aku turunane iki. Iya. Aku Brawijaya 5. Dhuwure sapa meneh? Wong tekan Kenarok. Lho kan nih. Lah nek diurut kabeh kan semuanya bergeser ke pedalaman Jawa Tengah. Zaman Sanjaya, pecah antara bangsa Hindu sama bangsa Buddha. Sing geser iki bangsa Sindok, bangsa Isyan. Jadi itu yang menyebabkan terus Jawa itu tidak punya kebiasaan terus urutan tekan 10 isih eling kabeh kejaba raja wong ana kanggone. Coba Pak Bupati men takoni. Dek-deki gantung siwure ngono kuwi wis bulet pisan padha ae nggih Bupati. Sami tapi ampuh iso dadi bupati. Jadi ketika jadi bupati bukan karena aku turunan iki mboten yo karena kesaktiane Pak Jimbing mawon. Dengar niku pucuk ngono. Dadi mula ra usum ning Jawa niku nyalon bupati terus aku turunane iki. Ra usum. Sing penting iso nanggap dangdut. Ini makanya randa ini. Di kiai-kiai gede itu ono terus ngegul-ngegulno keturunane ngono. Sampeyan tau krungu terus Yai Lirboyo. Ngono terus wah aku turun tau krungu ya. Mulane aku turunane iki ya iku berarti ora sekti. Jawa ning seperti itu. Pondok-pondok gede ngendi. Nah, karena menghilangkan jejak. Biar hidupnya iku ora ono liya Gusti. Allah itu termasuk tradisi maulamanya. Termasuk wong Jawa itu mesti karo wong gendeng itu termasuk kok kekek wali. Mulane akhirnya ono wong gendeng nyamar dadi wali yo payu. Lha gitu. Tambah aneh ngono tambah payu, tambah aneh. Wah kek 8 kabeh 10. Dan iki apa iki wali ini? Oh wali kesleo. Lha mulane kata. Lha mulane santri niki ya kudu hati-hati. Indonesia niku santri kudu hati-hati, bener dawuh Ibu Imam Besar. Fikih di sinau, ini ora sinau tasawuf, yo atos. Sinau tasawuf ora sinau fikih, iki dadi dukun padha mawon. Malah blesete umat niki ya iso. Sing siji bleset wates gara-gara ora belajar tasawuf, sing siji bleset ruwet apa-apa dadi klenik gara-gara ora sinau fikih. Bakas pengiran daki-daki ning ora sembayang. Jadi mulanya dua sisi ini harus diimbang. Lagi kalau mulai Nahdlatul Ulama imbang di situ, cekel tasawuf, cekel fikih, cekel kalam. Iku jadi mulanya sakti akeh. Mulanya sing apik iki saiki ya kaya Banser kaya nomor.
sekti ya sembahyang. Karena ono sing sembahyang tapi malah lalok wae. Ono sing bakas pangeran tapi ora sembahyang. Tradisi santri ini macam-macam. Anu niki ya. Lan kita banyak dulu memahami dinamika kaya ngene. Lha kiai-kiai santri-santri niku ya ora patek ngetok-ngetokno. Ben wong ngetok itu terakhir. Jawa niku terakhir itu kadang serah kadang buyutin mboten ora. Karena apa? Ya pokoknya tukulannya apik mesti apa. Mbok kapan tukule kan. Ngene. Lah wali niku ya. Lah panjenengan itu bejo panjenengan kanggonan bahan besar. Sehari. Duwe sinyal itu. Terus sampean parani ngono ta. Boleh anu wifi gratisan niku. Ibarokati. Nggih, terus jen-jen iki ngenteni teng makam niku. Yo, makam niku jeng tok di sini. Jen-jen iki makam yo full niku lho ngarep-ngarep iki jeng tok. Sampeyan ra ro. Lho soalé napa jen niku yo kepengin mlebu swarga. Lah biyen jen niku krungu kalimat Gusti Allah sing maca niku nabi wali. Lah saiki jen-jen niku yo sedih ora tau krungu kalimat Gusti Allah, ora patek krungu ngaji nganggo kaset. Iki karena ngaji kaset malaikat nilai masjid di sini kaset tok. Jadi lu kaset. Mula begitu ono bencana Allah Akbar cari malaikat jano itu kaset. Jadi niku takon niku kuburan wali niku cinta. Karena menunggu engko ono Fatihah dari frekuensi dunia dikirim ke frekuensi kok. Kowe karena ning kono mesti ono ila ruhi ila hadroh. Hadroh ini hadroh niki membuat Fatihah sing ning donya mlebu ke alam kok. Oh, iblah niku jin-jin niku krungu terus seneng alhamdulillah aku krungu Fatihah wong iki. Alhamdulillah aku krungu Yasine wong iki. Lah mula begitu kan suwe-suwe frekuensi mlebu kan terus sambung frekuensine. Mula sampai nek tambah khusyuk ngono mesti lotek kata niku asline ngono. Frekuensine wis mulai nyambung makhluk-makhluk niku wis mulai seneng krungu Al-Qur'an. Cuman awak dhewe salah paham terus melayu. Lihat ini menurut lha niku sampeyan tahan kuat ngono. Engko jine metu. Assalamualaikum ngono. Matur nuwun Mas. Panjenengan sampun pirengke kula Quran. Matur nuwun sanget. Kula enggak ada tasbih apa jenengan purun. Nah iku sing jenenge jimat. Mula wong biyen iki duwe barang-barang yang punya kekuatan magis instalasi nih karena instalasi dari makhluk kok. Oh, niku jin weruh niku. Oh iya, saya ngono ta. Ya sampean ra tahan kok. Ora dikeki, malah golek dikepui wong njaluk ngetong royo. Tapi nek meneng nggih Mas, ya matur nuwun. Kok sampean iki iso? Pinter banget. Selawatan. Masih jen-jen iki ya pengen krungu selawat. Mula sampean iso selawatan aja ning ngarepe menungso golek kucing gawat ngono. Wah, rohaban suwe-suwe lah. Apa wit obat. Nggih iya. Wong aku wis tau ngono iku. Terus aku iwak mencolot teko kali. Tapi kok suwe-suwe ono sing metu aneh bentuke. Atur nuwun. Aja mlayu, engko terus ngerti, Mas kok terbangmu elek. Aku duwe gelem ora ngono nggih, derek mawon gawa. Nek terbang saka kono instalasine sampean tutuk ning Madiun krungu tekan Jakarta karena resonansinya seiring dengan resonansi ghaibiyah. Pung ngono. Lah sampean terbang lokal dung yang kene nek ora ono sone ora ono wong krungu. Lah mulut tiang-tiang sepuro niku duwe gong nopo? Itu instalasi keng mriko. Obak ngene lho. Ade. Ngoten niku. Ini seneng. Ngono nek ning kene hati-hati sampean ya serius. Kuwi metu macane gawedhe. Ngene ngono. Nek wani ora apa-apa melu. Cuma nek waya njaluk mangan sampean sing bingung iki. Mbiyen gampang mbiyen. Makhluk-makhluk ngono iku gampang. Culno ning medan perang mangan dhewe. Saiki mangan sapa? Mending dipangane ngopeni sing kaya ngoten niku mending ngopeni bego. Panganane solar. Lah mulai kiai ini rada pensiun tadi katanya itu zaman berubah. Khatam atau QB carane itu. Niku panganane serem-serem. Lagi kiai ini kan rada pensiun. Jadi ini kiai ini kaya kula ngeten iki sinau telepati ini petang kula siji dina poso ngebleng lho. Iso telepati karo kanca-kanca. Hubungan darah jauh iso. Sakniki pun kalah karo bocah cilik-cilik niku dhuwit 5.000 nang konter rampung. Iso video call. Zaman berubah. Nggih banter-banter sing biyen kula isi nempiling watu pecah ngoten niku. Sakniki wedi. Jale nempiling wong niku sakniki 7 juta. Nek Pak Anton 7 juta pokoke wong nempiling wong. Saiki ra kaget ilmu tempilingan. 7 juta. Ilmu pelet niku saiki ora patek payu. Wong kalah karo Avanza. Zaman berubah niki zaman berubah pun to.
Nggih, pring pethuk barang ngono wis biyen kan pring pethuk niku gathuke rembug. Saniki pring pethuk niku kalah karo amplop pun. Apa meneh sing nggawa amplop rokis mene ngoten pun rampung niku. Bisnis lancar ngoten niku nggih. Nggih. Lha kan zaman berubah, zaman berubah. Ilmu Bandung Bondowoso pun kalah kali bulldozer karo bego kalah. Di zaman berubah. Ini kan kita ini kan terus berubah. Tapi bahwa kemudian keberadaan para pendahulu adalah bagian dari perjalanan Nabi. Ini gue sih mawon kita kapan-kapan tahun ngarep kita terus ngomong lagi sama Pak dulu. Ya tak ceritake Mbak Hanum Besari kaya napa mriki wae. Siap ngobrol. Kol maneh nggih. Niku wis kadung yamin. Sing penting kan dimukadimah jenengan iki paham dasar-dasar perubahan ini seperti apa. Kok iso ngene dadi ora dijujuk. Nek kula niku mboten seneng tak jujuk ngono ora positif. Sampai dadi pengetahuan. Nggih, semoga sedaya barokah. Tapi nggih ngoten iki digani sapi mboten? Nah niku sing kurang pantesan. Lho, Jabal Rahman iku begitu diunggahi, ngerti asal usule kabeh, sesuk boleh sapi, boleh unta, boleh wedhus. Lho ngono sampeyan nek ngekholi ngene iki yo sapi. Wah, Pak Ji, Beng, Pak Bupati pleno sapi nek khol niku, aja kok pitik yak-yak ngono. Pleno sapi. Kudune lenggih lho, khole Mbah Besari yo sapi ya. Nggih, nek ora iso sesuk tahun ngarep aku sing kok sapi. Gampang lho nggih ora apa-apa. Nggih tahun ngarep nek misale kok Pak Bupati ra iso nukokno sapi aku kok. Kok Pak Kapolres rampung to mau sakjane nemeng sapi siji ngono ki ya. Tapi Kapolres sakniki cepet pindah kok kadang setengah tahun pindah muga-muga tahun ngarep isih ning kene. Beli sapi lho gitu khol kelas Mbah Besari kok pitik. Kotakmu isi apa? Ya Allah kacang. Pak Bupati benjing dibeleni sapi nggih. Ya Allah, mungkin anak putune sing teng mriki. Maem sapi. Nggih, kula niku anggere khol dengan kelas-kelas besar, kelas berat kaya ngeten iki. Tak bleno sapi nek kula. Nggih. Aja pitik yakik-yakik ngono. Potong. Lha sampean setuju mboten dibeleni sapi? Lho setuju mboten? Tuku wae. Lho ngono. Nggih, kan terus sing dodol kathah teko. Lah engko sesuk sampean tuku jajan. Jajan ini wau digawe wong pakule mule anake iso sekolah. Iku iso tako. Dadi iso tako kabeh. Engko dadi balunge dipangan semut. Sampeyan iso ngitung ganjarane makani semut iki pira coba. Nggih. Niku jelas. Dhewe niku wis komplit. Bendina sedekah wa ila jamil muslimin awal muslim. Terus tok Fatihah bendina ini sapi ya sudah. Ndeke mula mbiyen iki nggih niku pun adat ket piye. Nggih niki piye. Lan wong biyen ngarani dekahan nggih. Ngeten iki lak jenenge dekahan nek riyen. Nek bangsa sadurunge dekahan niku enten. Namine nyadran niku basa lawas. Pak Buyute dhewe niku wong Jawa niku biyen nek diundang niku nek ngundang Pak Buyute niku namine Dangyang. Yang sepuh niku nek Jawa jenenge Dangyang. Nek bleset dadi Danyang niku. Nek buntute tok eyang. Lah anak putu niku apa-apa ditakokno teng para Dangyange. Nek pun dijawab diestokaken. Ngestokaken dawuhe Dangyang niku dawuhe dipun pundi-pundi. Sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula Dangyang diarani pepunden, omahe diarani punden. Lah anak putu suwe-suwe niku panganane suda, akhirnya merantau. Pergi merantau setahun pisan mulih enggak ana oleh-oleh. Sing tesih urip iki dibetake oleh-oleh niku parike, nek pun sedo disembayangi. Tekane anak putu tilik Mbah Buyute sak nyembayangi sing wis mboten enten niku ben taun pisan niku namine srada. Sebab upacarane srada mula diarani nyadran. Mbah Buyut mung mati ming pindah alam jagat cilik jagat gede mula meruhi kaki Danyang nini Danyang. Lah wong Islam luwih gampang pilihane sebab dikubur mula fazuru ziarah. Lah begitu ziarah kubur dikandani la taqulu lima yuktalu fi sabilillah wa taqal ahyaun. Coba kandarane Mbah Buyut mati ning isih urip mula ila ruhi ila hadrati. Wong Islam yo ngongkon gawane panganan sing akeh. Mula benono wong mati digakno panganan sing akeh. Ning panganan dhewe supaya dadi sedekah. Akhirnya srada nyadran ketekan istilah sedekahan mula terus ono istilah sedekahan berhubung sing disedekahi niku wis teng jero bumi mula ono istilah sedekah bumi. Lah ben kiai ini teko ono panganan hitungane Allahumma barik lana kok burak-barik mula akhirnya tumpeng teko panganan teko ono sing arani barikan. Niku nah mulakno sedekah yo sing dicacuki tim sapi. Nggih, ngarep sapi. Oh, bukan sore gitu ya. Sapi jolali. Oh, njaluk Pak Bupati. Terus itu ngajeng. Terus sapi siji Pak Bupati karo Pak Kapolres kok gak jawab.
Aku lah mergane sapi piro. Angger kula sik sarungan nek sik iso kula sapi. Iki kok tidak, enggak lho tapi kok kelas Mbah Nom Besari kok pitik. Tapi paling 50 juta cukup. Sapi pun sedengan 50 juta niku. Bu. 50 juta niku kan mboten kathah. Nggih, Pak Bupati kok 50 juta mon kathah niku lho ya. Saiki niku Pak Bupati 50 juta. Cocok ya? Langsung cocok ya rene lah. Lha sapi to ngarang. Ya wis pokoke nek Pak Bupati anu apa wis ngetokno sapi ya aku wis. Nek Pak Bupati kan ngetokno ya iuran. Nek kabeh gak iuran wis aku ngono to. Apa Pak Kapolres mbok sesuk nang ndi mbok wis pindah ya ora apa-apa pokoke digoleki ngono. Lho nggih, lho bar kok kene Kapolres sapa ngerti terus pindah dadi Wakapolda kan kita ndak ngerti. Baru ngono dadi Polda ngono kene. Mungkin jenenge niku pun jeneng pangkat kok Anton. Anton kan jenis iso di-upgrade niku jenenge niku. Ini ada Anam wis komandan Pansel. Nek Samson ngono ya mbok. Ya semoga pasti barokah. Al-Fatihah. Alimul maghdubi alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amah kafi mazid. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma khtim lana bil khair, Allahumma khtim lana bil qawli la ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك اللهم افتح علينا فتح العارف بمدك وانصر علينا الرحمة تابت عندك يا الله وبحق ربنا نسكنت من ذريتي بواد غير زي بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فجعل يوم يشكر اجعل اولادنا ذريتنا من الخير واشتنا وقوشنا الاخر يا بين امهاتنا وشيخنا وجداتنا بسم الله الجميع وسوري وبسم الله اللهم ارحمهم وعافهم اللهم اجعل قبر من تمرد الجنان اللهم رسول الله يقول ان يجي الى ربك راضية مرضية ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم. السلام عليكم.